tak pundi nggo jimat paripe. Wah. Caidan Podhorarjo Saprabtamu Antasena. Cabambung Podhorarjo Saprabtamu Antasena. Wah, bocah mendem kecubung. Timbali bapakne meneng bae. Aku ki anake sapa, Pak? Anakku. Lah mbok yo ning ngarepe piyai akeh ki nek karo anake ki aja sok ngololo. Wong aku ki ora edan, aku ki ora mendem. Nek nimbali Antasena anakku ngono wae cukup, aku wis seneng banget kok dadak kanggo tambahi wong edan ki apa. Wah, nyatane kowe Bambung. Kowe wujute kaya ngono, dosa kau. Ngene iki tiru sapa aku tak takon. Wah, mbok ra weruh. Sampeyan ki ora iso ndodhok, aku ora iso ndodhok, sampeyan ora iso basa, aku ora iso basa. Sampeyan ora iso tata krama, aku ora iso tata krama. Kowe tak kandhani ya, Pak. Anakmu sing tos tenan kulit dagingmu ki ming aku. Kok iso ngono? Heeh. Saiki Kakang karo kanca Kakang Antarjo ae. Kok iso tata krama, kok iso basa? Lho, itu perlu dipertanyakan. Apa kaya anakmu tenan apa Kanjeng Ibu ki cerewet. Wah, ora caturan. Petiku katur ya, Pak. Yo, tak tompo cah bagus. Waduh. Bareng dilokke ngono terus ngelokke cah bagus. Pinano lungguhmu. Antasena, swatama ya. Bali ora. Ora bali tak retke Kalonjana. Wah, cangkemmu. Mati kowe. Wah. Antasena gleleng kulawa bubal mawet tanpa iso tinutup. Pak Didurmo ganti betul. Are ngopo mrene ngelablak japulmu? Ayo. Iso gawe tiba Antasena ora eling Antasena meguru karo kowe 20 taun. Wah, gleleng tenan iki. Jebol jajamu jebolen. Hotel. Hop hotel. Hotel. Jual. Ayo nggo gaman. Oke, enteni kene. Udus. Kuwi apa kuwi? Iki nggo njugel klapa. Semplok. Al-Fatihah kujuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Anggeng Manik Nara Narawa
Kobra prabanyo kang suk merat kenyaring tejo leliwaran leher kilat sisiring dadit kekandam re mi ingin katiuping maruto maruto mandong sabaran mangambar kongas kong Iwang Agung mugi ngayomono marang negari ngamarto saisinipun nuwun mangke mboten pangling menika kadidene bapa begawan Durna ingkang sampun kepareng rawuh wonten ing praja ngamarto bapa Premban winanto ing suka Basuki rawuh paduka bapa Premban soho kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka bapa Premban Durna ing suka lima bapa Premban sesemban kula bapa Premban Durna pengayoman kula bapa Premban astaka swala sila bertapa swal kimbal sumarante sumarante hawala hawala lha ning kenger tansah pinangane kawidadane ning sami kula sawanipun ing bapa ing suka lima wonten negari Ngamarta pinanyunganing kayuwanan sowan kula Nirbaya Nirwikara Durga Mendhak Kalasirna saha asong pambageniku paduka anak Prabu sampun kula tampi karya bombong raos ing manah namung ing bapa kepareng ngaturaken budyastawanipun ing bapa kunjuk kersa paduka anak Prabu ing Ngamarta nggih anak Prabu Darma Kusuma kula tampi ndadosaken suka marwata suta manahipun ingkang putra ing Ngamarta bapa Premban mboten langkung mugi kasekecak nu anggen jengan dika lenggah bapa Premban Durna kula nenen nggih sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing suka lima wonten negari Ngamarta dinten sak mangke menika anak Prabu Darma Kusuma wah Durna bapakku aku ngaturake basaku katuro Durna bapakku anak anon anindi ta bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa Werkudara katampa kowe ngabekti karo wong tuwa ngger cah bagus ora liwat pangestu ning bapak wae tampan ana ya ngger Bratasena yo ndak gegem dadi akeh jimat diprayogake anggone lenggah ana ing datul ya praja Ngawarta Durna bapakku oh iya iya Werkudara kaya wis ora kepenak praptaning
Bapakmu ning negara Ngamarta dina samengko iki ngger Werkudara. Mantun ugi kula bapa. Ingkang putra pun Janaka kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk bapa mremban. Bapa mremban duning suka lima. Oh, Janaka anakku murid. Anakku siswa sing tak tresnani Janaka ya tak tampa. Kowe ngabekti karo wong tua. Wis tak tambah karya bombong penggali ing wong tua ya kulup. Pangestune wong tua wae tampan ana ya ngger. Janaka. Kula mundi ngejimat paripen dayana ning kasantosan. Mugi kasekjatmu anggen jengandika lenggah bapa mremban. Oh iya ya wis ora kurang kepenak. Pramtaning bong atuamu ning negara Ngamartadina samengko iki ngger. Permadi muridku sing tak tresnani. Neden kula ngaturaken sembah mangabekti kula kunjuk bapa mremban. Kula ngaturaken sembah mangabekti kula kunjuk bapa mremban. Neng kula sedewa kembar tak tampa ora liwat pangestu ning wong tuwa wae tampan ana kembar. Nunggih sangat anggen kalu ndadosaken jimat. Nunggih sangat anggen kalu ndadosaken jimat bapa mremban. Mugi kasih kecakno anggen jengan kula lenggah bapa mremban duna. Oh iya neng kula sedewa. Kaya wis ora kurang prayoga praptane wong atuamu ning negara Ngamartadina samengko iki ngger. Pinten tangset. Nuwun sewu bapa mremban. Saestu akarya gugup gagap guragapan raos ing manahipun ingkang rayi Ngamarta krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepepoyan. Bapa mremban upami ale tutusan cantrik pertampaning saka lima bilir kelenggan sak mangke paduka badhe keparang rawuh saestu krana diangraket rata kencana. Kinaryo methuk paduka bapa mremban durna ing saka lima bapa mremban durna sesemban kula. Nuwun sewu ngger, nadya nembe kawiyos sing pangandikan kemawon prasasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh. Manahipun ing bapa ing saka lima. Inyangen paduka paring dawuh bilih badhe methuk dateng ing bapa ing saka lima wonten ing negari Ngamarta namung nuwun sewu ngger. Pendak-pendak ingkang bapa ing saka lima menika sowan dhateng negari Ngamarta menika tanpa beda kula menika wangsul dhateng pertapan saka lima jer menika papanipun anak kula murid sedayanipun meniki menika siswa-siswa kula ingkang sampun kula rengkuh dados anak kula piyambak. Mila sampun mboten wonten jamak limrahipun jejeripun kula ingkang minangka dados sesepuh kula menika tiyang sepuh tinuwakaken dening anak-anak kula para Pandhawa tetinjo nuweni dhateng karajanipun putra wayah kula ingkang sami mapan wonten ing negari Ngamarta mriki, nggih, anak Prabu Darmakusuma. Inggih, bapa mremban. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan, bapa ingem katen menawi dipun keparengaken daya-daya kula cemadhong dawuh. Menggah wonten menapa wigatosipun dene paduka keparang rawuh wonten negari Ngamarta. Menawi keparang kawedharing kathah tumpun ten kababarna. Nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana kula kanthi manjing sak lebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang putra ing Ngamarta bapa mremban. Oh inggih ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan ingkang sepisan sampun kula aturaken ngajeng kula menika tuwi dhateng putra wayah kula ingkang sami mapan wonten negari Ngamarta wonten ing dungkap angka kalih wale-wale menapa ngger. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Supados sowan wonten negari Ngamarta ingkang wigatos namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng paduka anak Prabu Ngamarta. Nyuwun tulung dhateng paduka anak Prabu Puntadewa saged to asung mepadhang tumrap penggalipun ingkang raka ing Ngastina inggih menika anak Prabu Duryudana ngger. Anak Prabu Puntadewa. Long-long rambyang ningkang Driyo Ruang Chandra Kata Wangan Sumo Indias katu ritan limut kapiataning
Rojit Ram Reming Dri Yama Namo kakunging wang wiseso sewu bobo penemban saya itu ada melkaget rausing manah kulo dini sasampunipun maduko bobo penemban paring dawu bilih rawo paduko dipunutus dining koko Prabu Duryudana supados nyuwun tulung dateng poro pandowo bobo penemban upamyo pandowo saged tartemtu kulo mboten badhe owel sarto anggrundel menoping dipun suwun dining koko Prabu Ngastina Pandhawa sagah anglampahi. Oh, matur nuwun, Nger. Matur nuwun. Wale-wale menapa, Nger? Estunipun sowan kula wonten negari Ngamarta menika sepisan. Sampun laturaken ngajeng kula dipun utus dening anak Prabu Duryudana lan mugi dadosna ing kawulingan. Mbok menawi sampun laminipun setunggal. Candra etang kelenggane kang dinten sak mangke menika anak Prabu Duryudana menika nandhang sisah. Sedih penggalihipun. Awet penggalihaken dhateng kawontenanipun inggih menika ingkang putra wayah kula pun Lesmana Mandra Kumara. Nah, mugi dados ning kawulingan bilih Lesmana menika mboten kani kanyana-nyana gandrung kayungyon kan satunggiling wanita. Mangka panjenengan prisa piyambak? Menawi Lesmana menika nadyan putra Nanindra nanging mboten kedunungan wahyu kamulyan, mboten kedunungan kabejan. Mboten katarimah gesangipun Lesmana menika kala wau ketitik pendak-pendak wayah kula Lesmana Mandra Kumara menika badhe gayuh wanita utawi badhe mengku garwa tertentu gagar wigar tanantu karya sampun malambah makaping-aping panjenengan pirsa piyambak nalika badhe gayuh Dewi Pergiwa kawon kalian Gatotkaca badhe gayuh Dewi Pergiwati kawon kalian pun Pancawala putra paduka piyambak badhe gayuh Jenakawati kawon kalian Mrontosena nadyan badhe gayuh pun Dewi Mrontawati kemawon Lesmana menika sebel sial kawon kalian Petra ingkang derajatipun namung gedibal derajatipun namung pono kawan inggih menika nandhakaken bilih Lesmana Mandra Kumara menika nadyan putra Narendra nanging kedulungan sebel sial nanging dinten samangke menika piyambakipun sarang kula tanting putri pundi ingkang dados woting manahipun putra kula Lesmana Mandra Kumara Lesmana tumunten jujur kalian kula prasaja kalian Begawan Durna boten sanes kejawi namung putri saking pertapan Cakrawala atmajanipun Begawan Dewa Kartika ingkang kuwangi Dewi Kencana Resmi putri saking pertapan Cakrawala atmajanipun Begawan Dewa Kartika wewangi Dewi Kencana Resmi leser nggih iki menika ing dados wating penggalipun Lesmana Mandra Kumara inggih bapa menemban lajeng keparengipun namung semantena hangga dai raos tida salah penting penggali anak Prabu Duryudana anggenipun badhe nglamar dhateng pun Kencana Resmi adre menawi sakmangke gagal malih adre menawi sakmangke mboten kasembadan sampun marambah makaping-kaping Lesmana menika gayuh wanita menawi ingkang pungkasan menika mboten kasembadan tan wurunga kuwatir penggalipun anak Prabu Duryudana adat saben adat lupiyan ingkang sampun kelampah tresna menika wuta menawi mboten kasembadan penjangkanipun tumunten pados margi ingkang mboten prayogi lah menika ingkang dadosaken kuwatir panjenengan anak Prabu Duryudana nggih. Inggih bapa menemban lajeng menapa ing kedah katindakaken dening para Pandhawa. Mantasane kejawen namung
anakku lah yang madu kore gini kau pun Janaka. Janaka yang ketah bantu datang Lesmana Mandrakumara. Amargi panjenengan preso piyambak. Janaka menika mboten badhe meleset, Janaka menika mboten badhe wurung menawi gayuh wanita. Janaka menika mboten ate wurung menawi gayuh wanita. Sinten ingkang ketujuh dening Janaka? Inggih menika ingkang badhe dawah wonten pangkoranipun Janaka. Inggih bapa menemban. Mila sampun mboten omong-omong kalih menawi Janaka menika kondang kaloka. Bojonipun Janaka menika kathah sanget sampun malih ta titah semantah. Nadyan dewa widodari kayangan menika kacarya sampun nate diwengku garwa dening Janaka sedayanipun. Inggih panembahan. Inggih. Mila kula pitados kalian kesagedanipun anak kula pun Janaka. Mila tumuntun anak Prabu Duryudana paring dawuh. Bapa panembahan, kula aturi sowan wonten negari Ngamarta nyuwun pambyantripun kadang kula pun Nyai Janaka supados nglamaraken Lesmana Mandrakumara. Mangke menawi Janaka ingkang lamar tartemtu begawan Dewa Kartika mboten badhe awel maringaken atmajanipun. Nanging mangke menawi sampun kelampanipun lamar ingkang daup sanes Janaka nanging Lesmana Mandrakumara. Mekaten bapa menembahan. Inggih, Ken. Mila sowan kula menika wonten sapa duka anak Prabu menika namung badhe nyuwun senjata pitulung. Mbok menawi mangke paduka maringaken ngampil anak kula Janaka badhe kula boyong wonten negari Ngastina. Supados kilaryo sarana kasembataning setya Lesmana Mandrakumara kripun badhe daup kalempun Dewi kencana resmi. Arjuna kula men paring adawuh Koko Prabu. Kaya mengkono pangandikaning bapa Durna. Bapa menemban, kula wonten maring adawuh. Kula aturi sambeng rembak piyambak kalianipun Janaka. Kula mboten saged murba masesa dhateng kawontenanipun ngadang kula ing panengah ing Madukara bapa menemban. Oh nggih, nggih. Nah ngaten ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Sampun kilan kula badhe aben rembak kalianipun Arjuna. Kula semanggaken bapa Durna. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Janaka wonten dawuh bapa menemban. Mestine ora usah dadakku ngambali apa kang daturake marang anak Prabu Puntadewa. Piye Janaka? Wis saguh apa ora? Saguh tak boyong marang negara Ngastina. Bantu marang anak Lesmana Mandrakumara supaya kelakon daup. Yen to nganti ora kelakon daup, kaya ngompa rusak ing penggaling kadangmu sepuh ing Ngastina anak Prabu Duryudana. Dening kagungan putra wae ora payu rabi lan ditolak karo wong wadon ning kono-kono. Nggih, bapa menemban. Menawi tetelo mekaten kula namung jumurung dederek kersa waduka bapa menemban. Tegese kula namung dherek kersa waduka. Oh nek ngono tegese kowe manut. Manut karo aku. Kasinggihan mekaten. Ning kosek kowe tak kandhani ya Janaka. Kowe tekan pertapan Cakrawala iki mengko ming lamar ya. Kuwi eling-elingen ming lamar. Merga kuwatir rasaku kowe iki ya rada tok mis. Mula nek nganti mengko kowe ketemu karo Dewi Kencana Resmi, ngerti kasunisaning warna Dewi Kencana Resmi, kowe lali Purwaduk Sina. Kencana Resmi tok lamar, Kencana Resmi gelem tok pek dhewe lak kuwi. Sing nyemlangi nang kono kuwi. Mboten bapa menemban. Kula sampun mantun. Mari apane? Rumangsaku kok. Apa rumangsamu aku ora ngerti gedhamu? Apa rumangsamu aku ora ngerti karo kowe? Kowe-kowe muni mari nek neng kene nanging yen kowe-kowe wis nlasak wanawasa mlebu karang pradesan mengko yen ana wong ayu mesti tok pek. Nggih. Sak menika sampun mboten. Kula sampun manekung dhateng purbaning Wang Mahanasa. Kula sampun manembah limang wekdal bapa menemban. Kuwi tenan Janaka? Nggih, saestu. Dadi nek kowe nglamarke Kencana Resmi mengko bakal didhawuhi karo Lesmana ora bakal kowe kegut karo Kencana Resmi. Mboten. Kula sampun ngipataken hawa nepsu. Ya syukur, syukur kaya kuwi apik ya. Aja diterus-teruske, mergo nek nganti tok terus-teruske, wah sing rusak dudu sapa-sapa, ning awakmu sing bobrok. Duwe bojo nang ndi-ndi? Duwe bojo sanggon-gon, duwe bojo sanggon-gon, duwe bojo. Apa ora rusak awakmu coba pikiran? Nggih. Aku duwe bojo sikile papat wae rekasane ora jamak-jamak. Mengko tumrap aku, apa nek sikil papat lho Janaka? Nggih. Tegesipun kados pundi kok sae kados mekaten. Nah, ya wis kowe ngerti dhewe ta. Oh, polahe ra karo-karuan dibrijik rono mlayu rene. Dibrijik rono mlayu rene. Nggih. Mbok sampun nyariosaken mekaten. Kosek-kosek bali rembuke ngarep. Nggih. Kowe gelem? Nggih, saka. Kuwi tenan.
Saestu Bapa Mremban. Mangke kula ingkang badhe matur pertapan sowan dhateng pertapan Cakrawala, matur dhateng Begawan Dewa Kartika. Kula ingkang badhe nglamar Dewi Kencana resmi, badhe kula jodhokaken kaliyan anak kula Bresmana Mandra Kumara Bapa Mremban. Wah. Durna bapakku. Werku dara piye? Apa diparengake aku tak sambung rembuk karo adiku lanang Janaka. Heeh, sakarepmu Werkudara. Jriki adimu kuwi arep matur apa? Janaka, kula wonten paring ngadhawuh Kakang Mas. Yen saguh mau petungen nganggo nalar sing ganep, mbok gelar, mbok gulung. Mergo nggonmu saguh kelawan Bapa Durna tumrapaku kesaguhanmu kleru. Lepatipun wonten pundi klerune? Mergo kowe mbelani karo wong sing isih sak temene ora kudu dibelani. Kowe nglabuhi karo wong sing sak temene ora kudu mbok labuhi. Ujaring para pinter ngandhakake yen kowe labuh karo wong mene ana teken wong sing ora iso mlaku, wene ana payung wong kudanan, wene ana sandang wong sing ora iso nyandang. Kuwi wajib tumrape wong urip ning alam padang. Ning saiki aku tak takon karo kowe. Apa Lesmana kuwi anake wong ora duwe? Apa Lesmana kuwi anake wong mlarat? Lesmana kuwi anak ratu. Monggo bapakne ijek urip, mbokne ya ijek urip. Kena ngapa mengarep ngrabekke anake dadak nyambat wong kono-kono? Apa bapakne Lesmana wis picak? Apa ibune Lesmana wis lempoh? Werku darane nek omong sing apik. Anak Prabu Duryudana kuwi waras wiris. Ora perkara aku ngunekke marang Duryudana kakangku ning aku ming kandhani karo Janaka. Wong tetulung kuwi aja kudu nganggo petung, sebab yen tul mlucut nggone metung nadyan wujude tetulung nanging tembe mburine bakal kepentung. Lho, tegese piye? Tegese kaya sing tak kandhake ngarep mau. Padha karo Nguyai Segara ing atase wong tuane kuwi ratu, ibune wiya wong sugih. Kena ngopo Durna bapakku arep nglamar wong wadon wae dadak nyambat mrono-mrono? Apa wong tuane wis padha limpah ora iso makarya, ora iso ngrabekke anake menyang endi dununge tembung anak polah bapa kepradah? Lho, kosek ta Werkudara, kosek. Nek perkara anak Prabu Duryudana kuwi pancen duwe. Duwe panguwasa sarta bisa ngrabekake lawan atmajane. Ning perkara gone ngramar iki mau, lek kudu dipetung ta Werkudara? Lesmana Mandra Kumara kuwi pendak-pendak gagal nglamar wong wadon. Lesmana Mandra Kumara kuwi pendak-pendak ora klakon nglamar wong wadon. Mula iki golek srana supaya Lesmana Mandra Kumara kuwi lakon gone daup karo Dewi Kencana Resmi tumuli utusan kelan bapakmu Begawan Durna nyeroyo marang Janaka. Kena ngopo dadak nyeroyo karo Janaka? Lho, mergane Janaka kuwi pendak-pendak nglamar wong wadon mesti kasembadan. Aja nganti sagedhakan iki Lesmana gagal nggone bakal nglamar Dewi Kencana Resmi. Apa wong Ngastina wis do limpah kabeh? Apa ora ana penditane? Apa ora ana nayakane? Kok dadak jaluk tulung mrene-mrene? Wong jeneng jaluk tulung kuwi tekan ngendi wae ora ana hukume. Sapa sing iso nulungi? Ning ana hukume tumraping Werkudara. Nulungi wong kuwi kudu dipetung nganggo nalar sing ganep, dipetung aja nganti buntung. Saya aku tak takon karo kowe. Yen panjen Bapa Durna tak takone iso wangsulan, tegese Janaka ngene bakal nglabuhi karo wong Ngastina, aku ora bakal cawe-cawe. Bar takon apa? Upamane yen ning maling monggo dioyak wong sak desa, terus maling mau njaluk pengayomane Durna bapakku. Aku tak takon karo kowe. Nggonmu nengai supaya maling mau ora dikeroyok wong sak desa, malinge slamet, wong sing sak desa mau ya trima. Caramu piye? Kowe iki ngapa ta Werkudara? Sore-sore kok kon mikir angel iki ngapa? Sing jeneng maling kuwi nandang keluputan, sing jeneng maling kuwi nandang kleru. Wong wis jupuk darbeing wong liya, kuwi kudu entuk hukum ingkang sakmurwat sang traju. Saya aku tak takut. Wong maling ki eneng sing tumindake jahat. Pancen pekaremane maling ya ana. Wong maling kuwi ya ana sing mergo nyumurupi anak bojone wis ora iso mangan, monggo dheweke wis ora iso nyambut gawe. Monggo diku nyambung uripe anak bojone. Tundone nganti dilakoni gone maling. Kuwi eneng. Ning ana uga maling sing pekaremane pancen niate njupuk marang darbeing liyan. Sing tak takokke iki maling
sing kudu nyambung uripe anak lan bojone Gage Wangsulana. Ngono ya kowe saiki. Heeh. Kowe mbiyen nalika ijek enom suwi to karo Begawan Durna, kowe njaluk ngelmu-ngelmu marang Begawan Durna, tak paringi ning bareng kowe saiki pinter, kowe mulang karo gurune. Heeh. Ngono kuwi apik Werkudara. Ora perkara nggon apik karo elek ning Wangsulana. Maling mau tak wenehke wong desa sing padha ngeroyok. Terus piye? Ya men dituthuki. Mergo wis luput jupuk darpeke liyan. Kuwi jenenge ora tumindak adil. Terus nek miturut kowe piye? Maling mau ditakoni. Yen pancen gone maling nyambung uripe sedulur utawa sanak kadang utawa anak bojone. Sing dimaling mau apa jaluken balekno marang wong desa. Pondene maling mau wene ana, kuwi jenenge tetulung. Kon bali apa kekurangane dicukupi, kuwi jenenge tetulung. Kanthi cara kaya mengkono, kowe sewijining brahmana ingkang suci lahir batinmu, brahmana ingkang adil. Lho, kok sik, ning aku tuna. Aku tuna Werkudara. Maling mau tak wenehi bondo sak cukupe, terus bondo sing dicolong maling mau tak wenehke wong desa sing padha ngoyak. Lho njur aku sing kekei sapa coba? Wah, jenenge tunganmu kaya ngono kuwi tegese pancen wong-wong Kurawa, wong-wong Ngastina kuwi senengane njaluk tulung. Senengane njaluk tulung marang sapa-sapa ning sawise ditulungi ora ngerti karo sing tetulung, kuwi pambegane wong Ngastina. Janawa wonten paring adawuh rungokno tembung kowe iki mau. Yen pancen kowe nganti keroyo-royo nglabuhi Harul Lesmana Mandrakumara, etungane sesuk sing tok arep-arep apa kuwi ora bakal tekan yang awakmu. Kabeh mung muspro tanpa guna, ora ana ututane apa-apa Janaka. Ratune Ratu Tama Pati pati linuwe Pranayaka tiasrah arjo Panagari becik-becik Parandene tandati taliaseng Kala bendu malah bangkit mangkinan dotro rupi tukang ribeti ung ung wis saiki Gage Betungan arep mbok teruske nggonmu nglabi Lesmana apa mung kandhep tekan semene. Sampun dados supatanipun ingkang rayi, kula tetep badhe nglabuhi anak kula pun Lesmana Mandrakumara Kakang Mas. Ah, bagus, bagus. Janaka bagus. Sing jeneng satriya kuwi aja nganti blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong senthe ucape. Mencra-mencre ora iso diguguh. Kuwi wis kebacut sago, ya kudu sago. Aja nganti kuwi banjur menggok dalan tumuli ora sago. Nglamarake Lesmana Mandrakumara. Inggih, Bapak Menemban. Wah, ya wis. Nek wis to antepi sakaremu. Nek mengko yen kowe kewirangan mergo nggonmu nemtokake pamilih mau kleru. Kowe aja nyambat karo dulur-dulurmu, kowe aja njaluk lan aja takon karo Werkudara. Werkudara, iki wis dadi anteping Janaka, aku rasa ngagro-agro abatine Janaka. Menawi tetelo mekaten nggih dinten samangke, Janaka sampun sagah, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Tumuntun samangke daya-daya badhe kula boyong wonten negari Ngastina. Sumadha dados srana kasembatanipun Lesmana Mandrakumara kanipun dhawuh kalam Dewi Kencana Resmi, nggih. Rekat lampahing rata tanpa antara. Prapteng sukuning arga ram kang tumingal. Ong dereng antos paripurna sami Balwacana. Kasaru geger njaba apa to kang dadi tarunane ora namung cansukur kangge Gajah Medun saka Wandilan kejawi namung sowanipun putra Madukara satring drep silogeni Bambang Wisanggeni anganti ingkang raka satring randu gumbalat majanipun Sang Werkudara Bambang Antasena ingkang wantun minyak sanggyan ingkang samya gantung sebo minggah wonten ing dadulaya karya kagiat kang samya mulat sinongwan
mati. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra tambra kangdeng awito dedenceng dencengan om Werkudara iya durung nganti purnanggenku midhangetake sabdaning Bapa Durna iki ora panglik kaya atmajaku wis anggen ingkang sowan ana ing Praja Ngamarta. Wah, ora panglik bareng karo cah Bambung anakku. Iya Dimas, bareng kakangku tumuli timbal ana wigati apa dene tanpa timbalan padha sowan ana negara Ngamarta. Dimas Werkudara yo anak lanangan Indita bocah mursid iso mikul durung mendem jero karo wong tuwa. Wis anggene padha rarjo sak prapta mungkir bocah bagus. Iya wa. Berkah pangestuning Prabu Darma Kusuma ing negara Ngamarta slamet tekaku ora nemen sewiji apa. Aku ngaturake basaku katur ya wa. Nyuyut ngger tak tampa pangestuku tampanana, ndak gegem dadiake jimat. Anakku Antasena padha rarjo sak prapta mungkir. Slamet pangestune Pak Di. Tansah winantu ing suka basuki praptaku Di. Aku ngaturke sembahku kunjuk ya Pak Di. Nyuyun Antasena ndak tampa. Pangestuku tampanana Antasena ndak gegem dadiake jimat. Wah. Wis anggeni padha rarjo. Bapa Jodipati slamet kaku bapa. Aku ngaturke sembahku katur ya bapa. Yo ndak gegem. Wis ta tompo pangestuku tampanana. Tak pundi nggo jimat paripe. Wah. Caidan padha rarjo saprapatamu Antasena. Cah Bambung padha rarjo saprapatamu Antasena. Wah, bocah mendem kecubung. Timbali bapakne meneng bae. Aku ki anake sapa, Pak? Anakku. Lah mbok yo ning ngarepe wiayi akeh ki nek karo anake ki aja sok ngololo. Wong aku ki ora edan, aku ki ora mendem. Nek nimbali Antasena anakku ngono wae wis cukup, aku wis seneng banget kok dadak kanggo tambahi wong edan ki apa. Wah, nyatane kowe Bambung. Kowe wujute kaya ngono, dosa kau. Ngene iki tiru sapa aku tak takon. Wah, mbok ra weruh. Sampeyan ki ora iso ndodhok, aku ora iso ndodhok, sampeyan ora iso basa, aku ora iso basa. Sampeyan ora iso tata krama, aku ora iso tata krama. Kowe tak kandhani ya, Pak. Anakmu sing tos tenan kulit dagingmu ki ming aku. Kok iso ngono? Heeh. Saiki Kakang karo kanca Kakang Antarja ae. Kok iso tata krama, kok iso basa? Lho, itu perlu dipertanyakan. Apa kaya anakmu tenan apa Kanjeng Ibu ki cerewet. Wah, ora caturan. Bektiku katur ya, Pak. Yo, tak tompo cah bagus. Waduh. Bareng dilokke ngono terus ngelokke cah bagus. Penano lungguhmu. Wis ora kurang kepenak. Anak kungkir wis anggeni rarjo sak praptamu. Bapa Janaka slamet tekaku aku entuk bekti katur ya, Bapa. Iya ya tak tompo cah bagus. Antasena padha rarjo. Paman, selamat tekaku, Mak Cilik. Bektiku katur ya, Mak Cilik. Iya, ya Antasena ndak tampa. Wis anggen Antasena padha raja sak praptamu. Wis anggen Antasena padha raja sak praptamu.
Paman Klosdewa slamet kaku baktiku katur paman. Paman Klosdewa, paman kembar slamet baktiku katur. Oh, anakku putuku ngger. Putuku wong bagus, wong gagah. Pisanggeni padha raja sapratamu kula. Lho. Iki kaya Eyang Durna. Heeh, aku eyangmu, Eyang Kakung. Aku eyangmu sapa lima. Lenggahe ning kene, wis sawetara, pisanggeni wis sawetara. Raja sapratamu slamet tekaku, Yang. Aku ngaturke bekti katur ya, Yang. Tak tampa cah bagus. Pangestune mbahmu tampan ana ya, Lik. Ya tak gegem dadiake jimat. Antasen apa dhe raja sapratamu? Lho. Iki simbah kakung. Aku mbahmu saka lima. Wola. Lenggah nang kene to, Mbah? Iya, wis ketara lenggah nang kene negara Ngamarta. Mulane aku ngliwat ngarep saka lima kok sepi. Lho. Apa sepi? Wong gepurane we digrendel. Dikancing saka njaba. Pancen ora ana wong, ora ana wong. Ana. Sapa? Mbah Putri nang njaba. Lho. Apa ucul? Aku ora ngerti. Njaba ditunggangi cah cilik-cilik. Engko aku semelang nek nganti ditunggangi wong tuwa lho, Mbah. Nek patutan, wis men. Sengit aku pisan. Wis ora seneng karo Mbahmu Putri, wis ben aku saiki lagi nelateni wedhus. Oh. Malah werna-werna. Slamet cah bagus. Slamet, Mbah. Bektiku katur ya, Mbah. Iya ya tak tampa Antasena, pangestuku tampan ana. Ndak gegem dadiake jimat. Wisanggeni ana wigati apa wisanggeni dene kowe sowan mongko tin ora tinimbalan marang wakmu ing Ngamarta. Iki ngene ya wa. Nuwun sewu sing gedhe pangapuraning wa Prabu Darma Kusuma. Sayektine prataku ana ing negara Ngamarta kuwi janjane ora perlu karo Siwa Punta. Ora perlu lawan panjenenganing sun ora. Lah perlu karo sapa? Setemene aku mau jujuk ana ing kasatyan Madukara. Goleki karo wong tuaku ya kuwi Bapak Janaka. Aku ngajak kelawan Kakang Antasena supaya tak goleki nang ndi lenggahing Bapak Janaka. Ning Madukara ora ana. Tumuli aku jujuk negara Ngamarta. Iya. Lah jebul dina samengko iki negara Ngamarta lagi nganake pasiwakan agung kepasang yoga katujuh nginu. Aku nyuwun wektu sawetara marang panjenenganing Wah Darma Kusuma, aku tak ketemu karo bapakku ana atur sithik ing bakal tak aturake. Wis anggen yen pancen duwe perlu kelawan wong atuamu, mongso Baronga ndak paringi wektu sak cukupe wis anggeni. Matur nuwun, Wah, matur nuwun. Janaka kula nuwun paring dawuh. Anakmu darbe perlu kelawan sira yayi kadangipun Kakang. Wis anggeni cah bagus. Ene ngopo moro matur lawan bapakmu nganti mbok rewangi sumusul ana ing negara Ngamarta sajake wigati apa ing bakal mbok aturake marang wong tuamu. Diarani wigati ya ora, wandene diarani ora ya jan-jane miturut aku wigati. Ana apa ngger cah bagus? Piye Kang? Apa ya kudu jujur? Lah niatmu piye wong mau ya goleki bapakmu? Gandeng saiki bapakmu wis tekan kene utawa aku wis ketemu karo bapakmu neng kene, matur apa anane. Kaya nalika neng dalan mau wis dirembuk sing apik-apik karo aku. Engko yen bapa Janaka ora sarujuk, ora usah kuwatir. Kowe duwe Antasena. Apa yen pancen bapakmu ora sarujuk, bapakmu ora matuk, aku sing bakal nyeranani supaya penjangkamu iso kasembadan wisanggeni. Tenan ya, Kang, tenan. Ya aku tak matur karo Bapak Janaka. Ya wis kono matur sing apik-apik. Ngene ya, Bapak. Setemene aku pengen matur marang Bapak Janaka yen to aku pengen mungkasi jejakku, Bapak. Mungkasi jejakmu piye? Aku pengen nambut silane ngakrama. Tegese aku pengen mengku garwa. Wis anggene. Cemplung penggaling wong atuamu. Dene kowe matur kepengin mengku garwa sawijining wanita. Cah bagus wanita mau sapa aja nganti dilokke dening jagat Janaka wong tuwa sing ora tanggung jawab. Tak dodoke korine, tak kinangi gambir lan suruhe, tak lamare wanita mau. Ngene bapakku sik aja kesusu mengko ndak kleru. Satemene prataku ana ing kene iki mung pengin matur marang Bapak Janaka, wondene aku mung kepengin matur yen aku pengin rabi
Yen to aku wis kelakon rabi, aku ra nyuwun pambyantu ning Bapak Janaka. Aku pengen rabi-rabi dhewe, ragat tak ragati dhewe, apa-apa tak cukupi dhewe. Aku ra kepengin ngebot-boti wong tuwa. Ya ngono to Kakang Antasena? Heeh, oh, bener wis. Tak dudake celenganku nih, ora usah kuwatir. Wis, pokoke aku nek karo kowe iki sehidup semati. Kowe nek ngopo-opo aku ya kudu ngragati karo kowe, kowe nek masalah aku ya kudu iso ngrampungke. Lah, Kakang Antasena ya sarujuk bakal bantu karo aku. Mung Bapak Janaka cukup mengestoni wae. Wis anggeni. Apa? Ora kaya ngono kuwi, Nggir. Kuwi ora prayoga. Kowe isih duwe wong tuwa. Kowe isih duwe ibu, isih duwe bapak. Yen pancen kepengin rabi, kowe matur sing apik-apik karo wong tuwa. Mengko wong tuwa ingkang bakal nyukupi netepi marang tetembungan anak polah bapa kepradha. Yen to nganti kowe rabi-rabi dhewe, mongko wong tuwa ora ana. Dasare Janaka isih urip. Apa ora cinacating jagat pinaya ing sak pepadaning urip. Ing atase aku wong tuwa kok ora weruh kanan alang mujuri anakku nggone nglakoni rabi misanggeni. Ning wis dadi niatku aku pengen rabi dhewe. Ora pun bapa ing ora ngeparengake. Yen kowe pengen rabi, kowe matur karo aku putri saka ngendi. Mengko tak cukupi kabeh wae aja nganti cicir. Piye Kang? Ya wis piye malahane. Nek bapakmu gelem ragati ya terus matur wae apa perlune. Terus nek bapakmu gelem nglamarke ya malah prayoga. Ngono ya Kang. Heeh. Bapak Janaka misanggeni piye? Setemene aku kuwi gandrung karo sawijining putri. Putri sapa ngendi cah bagus? Murugake matur marang wong atuamu. Ora lek aja bamung putri saka pertapan Cakrawala. Atmajaning Begawan Dewa Kartika ingkang wewangi Dewi Kencana Resmi. Bapa, wis dadi anteping tekadku yen aku ora kelakon karo Dewi Kencana Resmi, luwung entengake pati uripe misanggeni Bapa Janaka. Kagat risang kapirangu. Rilanggul kinempet kempet. Dosang reknaning bawono ya ke tukang ya si tukang walang ati ya si tukang neseng dias ya si tukang kutu garing ing sajake Bapak Janaka kok kaget. Tumuli rada maju nggone ngabiyantu kersaning Wadarma Kusuma. Kakang Antasena, piye? Bapak kok kaget bareng aku nyebut Kencana Resmi? Mbok menawa wis dadi yange bapakmu iso lho kene. Terus bapakmu kaget dhewe malah iso. Mergo bapakmu iki wis aja terus ngono malah ora prayoga. Ngono apa, Bapak? Misanggeni. Yen kowe manut kelawan wong atuamu bakal tak lamarke wong wadon mau sapa bakal ndak ragati sakabeh nanging tak jaluk aja nganti Dewi Kencana Resmi. Lho kok sik ana sambung rapete apa karo Dewi Kencana Resmi? Hmm? Apa wis tau sambung tresna karo Bapak Janaka? Aja ngawu gawar ngawur. Wewujutane wae aku durung ngerti lah kok dadi aku sambung tresna karo Dewi Kencana Resmi. Mergo Dewi Kencana Resmi kuwi mau wis cinadhang ana ingkang bakal ngayunake wisanggeni. Lho, sapa? Sapa sing bakal ngayunake? Wah, kapok. Wah, kandhani ora nggugu. Saiki durung nganti mingkem Werkudara kahanane kaya ngene gage gagasen. Mula sesuk meneh yen tetulung hitungan tetulung mau pancen wajib apa mung mergo duwe pamrih kabeh mau bakal dititi priksa karo sing gawe jagat. Wah, Werkudara durung mingkem nggone ngandhakake yen kewirangan sandangan dhewe. Ana kedadian kaya mengkene. Werkudara, diem. Diem. Sidem. Trentem. Ora sawerna-werna. Kowe iki melu-melu ki ngapa ta? Iki men dirembug anak karo bapa. Lah kok dadi kowe melu-melu ki ngapa Werkudara aku tak takon.
ora guneman karo kowe ning guneman karo Janaka. Kok sik iki kok janjane kaya ribet banget ki eneng apa lho? Iki kok ana kaya ana udang di balik batu ning. Iya Kakang, iki kok ana sesuatu sing ndelik ning masalah iki, saiki wajibe diudari wae. Bapa Janaka kon bloko karo awake dhewe. Nek pancen kena resmi iki ana sing mengku, kena resmi iki pancen diayunike dening sapa? Kowe karo aku kudu budidaya. Saiki ngene Bapa. Bapa Janaka tak suwun bloko wae. Tak suwun bloko wae. Bapa Janaka katon bingung penggalihe janjane nang lelakon apa? Misang ngene. Eyangmu Begawan Duno rawuh ana ing papan kene. Mergo aku dijaluki tulung supaya nglamarake manten saka negara Ngastina. Ya kuwi tanulya Kejamung Lesmana Mandra Kumara. Wis anggeni. Mula Kang Sangka kuwi gandeng bapakmu wis agung nglamarke saka negara Ngastina tak jaluk kowe ngalao wis anggeni. Kowe ngalao. Kowe golek wong wadon liya aja kok mung menungsa lumrah. Nadyan widodari kudu mudhun ning jagat bapakmu ingkang bakal saguh mboyongake. Yen pancen dewa ora ngeparengake apa kira-kira dewa padha kuat nandang kridhane wong tuamu Raden Janaka. Ning aja Dewi Kencana resmi wis anggeni kuwi wis winengku lan bakal diwengku dening Lesmana Mandra Kumara. Wong tresna kok dipeksa to? Jare Bapak Janaka tau tate ngandani karo Wisanggeni sing jeneng tresna kuwi uruping jiwa ingkang luhur. Tresna kuwi prentul saka ati, tresna kuwi ora bisa dikarepake, tresna kuwi ora iso ditolak, tresna kuwi ora iso disuwun. Merga kuwi kanugrahaning Hyang Mahanasa. Mula dane akeh sing padha tresna kliwat saka petungan ingkang ganep tegese. Eneng wong tuwa nresnani bocah enom, ana bocah enom sing tresna karo wong tuwa kuwi janjane ora kok perkara apa-apa. Ning mergo pancen kuwi keparenge Hyang Mahanasa. Mongko Wisanggeni wis diparingi rasa tresna dening panguwasaning Gusti. Aku kudu nduweni rasa tresna karo kancana resmi. Yen aku mbok dawuhi supaya aku golek wong wadon liya, nuwun sewu, ora iso. Ora iso. Aku ora iso rabi karo sapa-sapa liyane kancana resmi. Ngono ya Kakang. Heeh, Pak Lek. Lah kok dadi mak cilik kok dawuh kaya mengkono. Aku wis mbuktekke Wisanggeni iku ora iso dijoli wong wedok sapa-sapa. Wong mau tak jali wat calon kowe Wisanggeni moh mampir kok. Kuwi mergo Wisanggeni pancen moh ijol karo sapa-sapa ya ping mligi kepengin dawuh karo kencana resmi. Nek Bapak Janaka kepengin dawuhake manten saka negara Ngastina monggo. Aku ora wis matur to. Aku tak rabi-rabi dhewe, tak lamar-lamar dhewe, tak ragatane dhewe. Nanging sing jaluk supaya kabeh tanggung jawabe eneng tanganing Bapak Janaka sapa? Bapak dhewe. Wah, rasakno. Wah, kapokmu kapan? Werku dara. Iso sidem ora kowe? Wah, menengo, menengo. Iki ben dirembuk anak karo bapak werku dara. Bapak ora usah wedi, bapak ora usah kuwatir. Bapak ora usah bingung, malah iki dadi panodi. Iki dadi pangungkal pamecut tumraping Wisanggeni. Ayo, saiki ngene wae Bapak. Sampean mangdombani manten saka negara Ngastina. Aku tak nglamar dhewe. Bebasane adu lan deping macul, mengko entuk aku apa kecekel Bapak? Wah, nek cara aku luwung dimbleki gunung. Diunekke anak kaya ngono. Antasena, piye? Wah, dadi kowe ndombani Wisanggeni. Aku karo Wisanggeni iki ora iso dipisahke kok, Pak. Wisanggeni kelakon rabi saka aku, ora kelakon rabi saka aku. Mula aku mbantu karo Wisanggeni. Ayo, mengko didu, Bapak. Bapak rasa kuwatir. Yen mengko kencana resmi kecekel Wisanggeni, entuk karo aku ora arep sengit karo Bapak, Bapak aja sengit karo aku. Ingin mengko menang Bapak Janaka sing iso ngrabekke Lesmana Mandra Kumara, aku ya arep gething karo Bapak Janaka.
apa-apa Janaka tak suwun aja ana rasa apa-apa karo Wisang Geni. Wis ngono wae aku njaluk pamit. Aku tak lunga, tak golek dalan padhang supaya kelakon penjangkaku. Ra ngono to, Dokter Andes Antasena? Iya. Pancen bener insinyur Wisang Geni. Kowe karo aku ora usah gumantung karo wong tuwa. Lah kowe karo aku iki wong pinter-pinter, lulusan Semaki. Semaki ngendi? Kuwi lho, sekolah menengah karawitan Indonesia. SMKI kok Semaki ora. Wacane kok Semaki. Lah iya. Mula ora usah wedi. Ayo. Kakang Antasena saiki kowe karo aku bi api-api. Metu Jawa lak kandhani. Adu lan deping cah pacul karo aku. Bapak Jano. Tanpa karya sangkang rinemekan Gusti gelong rino sak sekarnya sal-sal sampun mboten wonten ginanipun kula urip ning alam padhang ngrayi gesang wonten ing Janaloka ing atasipun dinten sak mangke manah kula kaprawasa dening solah slaganipun Wisang Geni sareng kula nalar-nalar sareng kula petang jebul sedaya menika sanes lepatipun anak kula ing Drepsila Geni nanging sedaya lepatipun Arjuna ingkang mrucut ing pamitang Koko Prabu. Nyayi, ingkang mesti kudu mbok lakoni, lelakon kuwi adile mung dilakoni, panandhang kuwi adile mung disandhang. Apa ingkang wis dumadi becik kudu mbok lakoni kanthi ikhlas lahir kelawan batinmu, Yayi Arjuna. Lho sesuk meneh kandhani wong gerang ya aja maido. Wah, pinter njoro langit. Upama ning jagat iki wis padha ngerti Janaka pitataning jalma, hunusaning titah, mantasaning menungso. Ning sing jeneng menungso urip ana ing palampadhang kedunungan Nina, lali salah apes lan mati. Menungso ora ening sing sampurna. Dina iki wis nandhang kaluputan. Nadara mung sak kecap nggonmu ngucap sago. Nglamarake manten saka Ngastina. Ning tundone lelakon sing mbok sandang tumrapaku abote kaya nyangga bumi ing atase wong tuwa ditantang karo anak endi mengko sing kelakon kaya kencana resmi. Wah, yen cara aku wis metu jaba ndasku tak jebleske nang wit tinimbang dunekke anak kaya mengkono. Werku darah kowe iki omong apa to? Mbok sing jeneng adine lagi susah kaya ngono kuwi aja sotok bablas-blaske. Aja sotok ndelem-ndelemke. Wekasanku adine to nandang susah sak kepenak dhewe kaya ngono kuwi. Werkudara kowe iki meneng ta? Mbok ya adine iki ditangekke atine, digedhekke rasane aja kok malah digegasah kaya ngono. Ya men. Aku jengkel karo wong sing dikandhani ora gugu. Wis ngono. Aja sambat karo aku. Sambato karo barep. Barep kuwi nek disambati anane ming sabar, anane ming ikhlas, anane ming kudu semeleh, ora ana tembung liyane. Mergo wong sak donya wis sabare ora ana sing ngungkuli barep. Wong sak donya ikhlase ora ana sing ngungkuli barep kakangku. Ayo, kowe kondo sing akeh-akeh mengko barep kakangku. Pol-pole ming paring dawuh, sing sabar, sing ikhlas. Iso meneng ora Werkudara? Aja tok gawe roro atine adimu. Wah,
mangkel aku dipaido. Lho, Janaka iki ora maido. Sing jeneng menungsa urip iki kudu duwe lan iso nemtokake lakone dhewe-dhewe. Janaka wis milih supaya bakal nglabake manten saka negara Ngastina. Ya kuwi pilihane Janaka. Sing jeneng pamilih utawa wis ditemtokke pilihane kuwi ana ingkang nyrimpet, ana ingkang nyandung, ing wekasane bakal kelakon penjangkane Janaka iki ngepungku. Ing Turnaina panalingane lumajaring ratri lingga jangganira kapisanan ngong aning perang Bratayuda ngong wis Janaka ora perlu mbok bacotake gelem nandang susah ayo nggih mundak dadi pengantuan-antune anak Prabu Tiridono tumule dina iki ayo bareng sak lakune bapak ming saka lima prapta ning negara Ngastina ngrabekake anakmu Lesmana Mandra Kumara perkara Wisanggeni ora sambah kambo gagas ora-orane Wisanggeni ngungkuli marang panguasane wong tuane ya kuwi anakku lanang Janaka mekaten bapa tuna wis kowe nyuwun pangestu karo anak Prabu Puntadewa supaya rancak gono bakal nglamarake Lesmana Mandra Kumara entuk lan putri Cakrawala Dewi Kencana resmi. Koko Prabu, kula nyuwun pamit bidal dhateng Ngastina. Iya ya Yayi Surtiti ngati-ati duga-duga digawaja nganti kaya bocah cilik. Kakang Maswar Kudara, kula nyuwun pamit mangkat karepmu ora karepmu. Wah, mongso boronga sandangan dhewe lakon iki. Nuwun sewu nggih kula nyuwun pamit. Bapa Durna sembah kula ingkang miring jengkar paduka. Werkudara aku njaluk pamit ya. Ya, Durna bapakku sembahku katur. Lan muga-muga lebda ing karya Durna bapakku. Ya ya ayo Janaka wis rasa dadak pamit. Werkudara meneng ku ndak malah keloro-loro atimu Janaka. Nuni nggih popo mlebat. Seneng gegasah atine adimu. Arjuna dikaya ngopo bingung mergo Ngastina. Kuwi ya sedulur. Mongko ya anake kepengin rabi. Wah. Yen wong Ngastina iki wong sing sekeng sak karepe padha ditulungi. Nek wong Ngastina iki wong cukup. Selagine Pandhawa wae kalah mukti karo wong Ngastina, tetulung karo wong duwe, tetulung karo wong cukup. Uyai Segara. Nanging kuwi kabeh wis dadi pilihane Janaka. Sesuk meneh yen milih nganggo dipetung. Wis ben ora tak ngonokne. Lah ora kapok Janaka. Aku ngerti batin atine Janaka. Pendak-pendak dijaluki tulung nang Ngastina mangkat, pendak-pendak jaluki tulung nang Ngastina mangkat, pendak-pendak dikon sambatan nang Ngastina mangkat. Wah, aku ngerti sebabe apa? Sebabe apa, Dimas? Ora bakal tak kandhake. Sesuk mongso kala kowe bakal ngerti dhewe. Ya wis perkara kuwi ora dadi sabab ingkang wigati Yayi. Ayo, kaya wis purna pirembugan droning Datulaya, si adi mbudal kang padha sibo. Ingsun kundur ngedaton. Yo. Mbarep kakangku ngestoke dawuh. Kaya wis ora ana dawuh manek Dimas Arya Werkudara. Purna gati ning manangkilan. Sanon sasu kundur ngedaton jeruk saking dampar kita lagi nampir gambaran gading, kadraken sangganing pro bancedi. Manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil pacaran ing keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Srinara Rata. Katinon saking Mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane. Thank you.
sekar kadung ku nas kandanyo maweh raras retnaning dio sidam sekaring bawana langgeng nuwun sewu sawek sepisan menika kula ngawruhi dhateng ingkang katemben rawuh sinuwun panjenengan menika sinten jejulukipun teka rawuh wonten ing pertapan Cakrawala nuwun sewu Pramban sewu-sewu kelapatanipun ingkang abdi tadah wadono bapa Pramban menawi paduka ndangu dhateng jasad kula, kula wingking saking garing Traju Trisna. Ingkang sudi mestani dhateng kula inggih menika pun Prabu Setija Bhuma Narakasura. Prabu Setija Bhuma Narakasura. Nggih, kasinggihan mekaten. Menawa menika leres pelengganipun Begawan Dewa Kartika pertapan Cakrawala. Mboten wonten kalih. Inggih menika ingkang winastan pertapaning Cakrawala sinuwun. Lajeng wigatosipun menapa paduka sinuwun rawuh wonten ing ereng-erenge ngarga kados mekaten? Pramban, wale-wale menapa? Sowan kula menika namung badhe nanjihaken dhateng Rembang rawat-rawat bineta Bu Bakul Sinambiwara. Pawarta binandhunging Karna. Menawa kepara saestu bilih paduka Pramban menika nggadahi putra putri ing nedheng mekar Hambabar Gandha Arum ingkang namipun Dewi Kencana Resmi. Mboten wonten kalih Kencana Resmi menika anak kula. Menawi ngaten kepasang yugya katujuhi ngenu. Wonten menapa dene paduka maring dawuh mekaten? Wale-wale menapa? Sowan kula namung badhe ngebun-bun enjang anjet jawah sonten. Namung badhe nglamar dhateng putra putri paduka Pramban Dewa Kartika. Menapa ta sababipun dene kula wantun nglamar dhateng putra putri paduka mugi andadosna ing kawuningan Pramban. Estunipun kula menika sampun boten piyambak. Kula menika sampun boten legan nanging kula menika sampun mengku garwa inggih menika putri saking negaring Trasikmadu inggih menika pun Yayi Dewi Haknyanawati. Nah mugi andadosna ing kawuningan sampun mataun-taun anggen kula dhaup kan Yayi Dewi Haknyanawati parandene mboten atut mboten runtut salaminipun pinten-pinten taun menika Yayi Dewi Haknyanawati mboten purun ngladosi kula sak tataning tiyang bebrayan duwe mboten purun ngladosi sak tataning kridaning priya lan wanita ngaten jinuwun iki lajeng cariyosipun kados pundi nuju sawijining dinten tumunten kula nanting dhateng Yayi Dewi Haknyanawati supados purun kula jamah miwah Yayi Dewi Haknyanawati supados purun ngladosi dhateng abdipun Setija nanging wantraturipun Yayi Dewi Haknyanawati cetha kula tampi bojo kula menika purun ngladosi kula Yayi Dewi Haknyanawati purun ngladosi sak tataning tiyang bebrayan namung pamintanipun bebananipun kedah dipun wayuh putri saking pertapan Cakrawala atmajanipun paduka Begawan Dewa Kartika ingkang wewangi Dewi Kencana Resmi mila sowan kula badhe ngebun-bun jangan jejawah sonten hamboyong ingkang putra badhe kula muktekaken wonten garing Traju Trisna bapa Pramban
ing pandhita kang kinarya wangsa pindha kumbang ngajaping tawang susu angin ngendhing gone bilahing mastu nama sidam sekaring bawana langteng nuwun sewu sinuwun lah kok wonten satunggiling mawestri ingkang nyuwun teruba inggih menika dipun wayuh dhateng wanita sanes mestinipun diwaji kedah menggal ingkang langkung permati kedalang dipun gelar tuwin dipun gulung sampun ngantos tuna tembe wingkingipun sinuwun menika kula lampahi awit saking tresna kula kaliyan Yayi Dewi Hatmyanawati menawi kula mboten saged mboyong ing putra pun Dewi Kencana Resmi Tanwandi inggih menika Yayi Dewi Hatmyanawati mboten purun ngladosi dhateng ing putra pun Setijo mila dinten samangke penemban keparang mboten keparang kula badhe nyuwun dhateng ing putra kaboyong wonten garing Traju Trisna bapa penemban ing rekat lampah ngrata tanpa antara prabeng suku ning arga ram kang tumengal dereng ngantos sawetara sami balwacana kasaro ingkang mlebet jroning pertapan nenggih Raden Wisanggeni miwah Bambang Antasena hakarya kagiyat jroning driya Sang Begawan Dewa Kartika wau. Wangsit pindho kumbang pindho kumbang ngajaping tawang susuh angin ngending gone Kakang Antasena piye mbok menawa iki ing aran pertapan Cakrawala. Miturut tulisane gapura mau pancen bener tulisane P titik Cakrawala. P titik Cakrawala iki piye? Pertapan Cakrawala disingkat rak ngono to kuwi. Oh, ngono. Nuwun sewu, menika wonten nem-neman kalih. Rawuh wonten ing pertapan Cakrawala menika sinten penemban ditepungake wae. Aku putra ing Madukara, anake Raden Janaka. Aku saka ing kasatriyan Drepsila Geni jenengku Wisanggeni. Oh, Raden Wisanggeni. Iya. Putranipun Raden Janaka. Iya, pancen bener. Oh, inggih, kula nate mireng kondangipun Raden Janaka.
Panjenengan menika putranipun to? Pancen bener penemban. La kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Dene kerawan putraning Raden Janaka satriya pengpengan jagat nganti keberbeken ngumandangi asmaning Raden Janaka. Engkang wingking sinten? Aku Antasena, Mbah. Raden Antasena. Yo. Aku anake Bapak Werkudara, kakangne Raden Janaka. Weh, lho, mangke riyen. Sak ngertos kula Raden Werkudara menika ingkang kondang anakipun ingkang nami Gatotkaca. Menapa Raden Werkudara menika gadah anak ingkang nami Antasena? Iki anake Bapak Werkudara patutan karo kere. Wah, totok gundulmu modar. Ngandur ora nek kowe iki ora wong ra terkenal to, Kang. Ora terkenal ora apa-apa sing penting entuk rezeki akeh, sing ngono wae rampung. Terkenal kok nek malah ketuyung-tuyung uripe malah ora kepenak nek ndi-ndi diweruhi rupane, nek ndi-ndi diweruhi rupane lunga datang nganggo topi. Wigatosipun menapa? Kusik. Kae rak Kakang Stijo to? Iya, Dimas aku neng kene. Lho, kok tekan kene ana apa? Ya ming ana wigati, Dimas. Lho. Kakang Bumbe, Bumo kok Bumbe? Bumo Narakasura. Iya, Dimas. Lah kok ning kene, Kang? Ana wigati, Dimas. Oh, ya syukur-syukur. Wonten menapa, Raden? Ngene, Perban. Prataku ning pertapan Cakrawala kene sejatine ming kepengin nembun-bun enjangan jejawah sonten. Tegese aku arep nglamar. Ya kuwi atmajamu, anakmu ingkang wewangi Dewi Kencana Resmi. Sabab aku nampa sasmitaning dewa, lamun aku bisa mengku garwa Dewi Kencana Resmi bakal pinardawa kamulyane Wisanggeni. Tumuli aku golek parutapan Cakrawala ingkang wigati bakal nglamar anakmu, wis ngono wae. Nek to wenehake aku matur nuwun dene ora, sebab e apa? Ning nek to wenehake aku kudu ngaturake apa? Panjenengan tak aturi paring pangandikan. Aku ingkang bakal minangkani. Lah kok bejo temen to kowe Kencana Resmi. Ing atase kowe ming cah gunung kowe anak pendhita. Monggo bapakmu ora patekno kuncara lah kok kowe diarepake ratu satriya ingkang kondang-kondang. Ya mung muga-muga aja nganti kleru pamilihmu ya na anakku cah bagus. Iki putrane Raden Janaka satriya. Drep sila geni nalindra traju tresna kabeh do kepengin mengku garwa anakku. Raden Antasena ya apa kepengin nglamar anakku lo? Ora, aku wis duwe bojo. Ora arep nglamar wong wedok meneh. Wis Jenaka Wati wae cukup ora usah dadak werna-werna. Wis cukup kok mbak aku wis duwe bojo. Oh, nggih sampun. Lah menapa badhe ndobel? Ora. Aneh-aneh ora. Siji le makani ngrekoso malah. Loro-loronan barang deder kere kok. Piye Penemban? Aku ngenteni pengendikaning Penemban Dewa Kartika. Kagyatrisang kapirang urinangkul kinempit kempit. Dosang reknaning bawono. Dumrajak tanpa larapan praptaning Sangya Parasata Kurawa ing ngendherekaken patih Sengkuni mlebet wonten ing pertapan Cakrawala. Thank you.
Pandya Bala Pandra mbiyuk gumulung mangusiring sata Kurawa kambah unggih sira katite merut layut sagung praratu oh nuwun sewu menika kok priyagung priyagung sami rawuh menika sinten kepareng kula badhe nyuwun priksa yen durung tepung karo aku cetha yen kowe ora lengganan koran yen kowe takon karo aku Patih Ngestina Patih Kalukengrat Kuncara Hanjayeng Bawana ingkang nganggo asma Patih Sengkuni kuwi ming aku oh pendhita gunung ora tepung wong kutha. Lho nek nomeripanmu gateno gobokmu iki Bu kadang ngoto Ngestina Satra ing Banjar Jungut Raden Dursasana. Oh la satriya kok ling guyu sak nggon-nggon. Sithik-sithik guyu, sithik-sithik guyu. Rasah mbok penging sawat watu modar kowe. Wong tuwekan dadak benging karo Dursasana. Wonten menapa Gusti Patih rawuh wonten ing pertapan Cakrawala kepareng kula cumadung dawuh penemban tekaku ning papan kene aku nggawa emas ingkang akeh rong gerobak aku nggawa brana picis ingkang akeh tumpuk matimbun-timbun kabeh mau bakal tak paringake marang kowe mergo aku ngerti kowe pendhita gunung sing kurang duwe Brana Picis bakal tak sumbang. Pertapanmu iki dibubrah, dibangun sing apik kabeh saka mutiara jamrut hergeni. Yen perlu kowe nganggo sandangan sing nganggo prada emas. Aja ming luwuk kaya ngono kuwi. Kowe njaluk apa wae keturutan kabeh bakal tak paringake marang kowe, Ning. Tak jaluk kanthi banget anakmu ingkang jeneng Kencana Resmi tak boyong neng negara Ngestina. Wis rembugku ming cukup ngono kuwi wae. Nek kira-kira kowe matuk kowe gathuk Dur. Lul. Kurawa kon ngunggahke Brana Picis men ditampa dening Begawan Dewa Kartika. Nah yen Begawan Dewa Kartika ora gelem nampa tegese nolak peparing anak Prabu Ngestina ta pertapan Cakrawala di bumi angus diobong aja diwenehi papan sing becik pokoke di bumi angus dimbrukke kabeh Dur. Oh nggih ngestaken dawuh wis penemban saiki kowe matura Brana Picis sing tak paringake kowe tok tampa ijoli anakmu apa kowe malah ora nampa nek kowe ora nampa aja takon dosa sepira kekuataning pendhita tuwa kaya kowe kuwi ora bakal kowe menang karo para sata Kurawa mesti bakal tekaning pati mula kang sangka kuwi rasane dadak nganggo petungan sing jlimet bondo tampanen anakmu tak boyongi ning negara Ngestina penemban Mbah. Aku sengit nek ana wong pamer kesugihan, aku sengit nek ana wong senengane menehi duit karo Begawan Dewa Kartika ning kowe njaluk ijol anake Begawan Dewa Kartika. Apa rumangsamu wong sak donya kuwi sulap marang bondo donya? Lho, iki ora pangling kaya putuku Antasena. Ha. Kok nang kene padha-padha liar gayut Kencana Resmi. Le. Kencana Resmi arep tok rabi dhewe. Ra. Sing arep rabi sapa? Wisanggeni. Mula sampeyan butuhe Kencana Resmi, Wisanggeni butuhe Kencana Resmi. Aja nyogok karo Begawan Dewa Kartika. Neng ngene sing gayuh Kencana Resmi yen neng loro kowe karo aku. Kena mboyong Kencana Resmi yen Simbah Sengkuni iso nyempal-nyempal kuandane Antasena. Ning kosok baline Antasena mboyong Kencana Resmi yen iso nugel-nugel awake Patih Sengkuni. Lha iki ora ana perkara apa-apa karo kowe.
dirembuk sing apik-apik ya Dur, dirembuk ta Dur. Pun monggo kula tak golek rokok teng njaba riyin. Ciloko man. Kaya aja nyogok karo Pandhawan Dewa Kartika. Apa mbok anggap pendhita gunung kaya ngene iki terus sulap marang gebyaring bondo donya. Sulap marang gebyaring Brana Picis. Antasena iki dudu perkaramu ning dadi perkarane Antasena. Mergo ngendi nek ketekan Kurawa mesti gawe geger, gawe rame. Ngendi papan tentrem ketekan Kurawa mesti gawe wisunane wong akeh. Ayo kowe lunga saka papan kene apa ora? Ora lunga saka papan kene ana wong tuwa tak jodosi. Wah, lah kelakon dikeroyok Kurawa tenan. Enten apa jenggelmu. Ana wong tuwa dunek-uneke Antasena kok malah golek rokok. Mboten golek rokok man, ning lunga. Lah kula gila tenan kali Antasena. Mripate pun abang kaya ngoten. Wah, lah jebul sing gayuh Kencana Resmi mboten ming Lesmana. Ning enten tunggale. Aja nganti anakmu Lesmana gagar wigar Dur. Kurawa sing melu ketapke sapa iso ngalake Antasena mboyong Kencana Resmi. Oh nggih nggih ngestaken dawuh Pak. Antasena, Pakde Kartamarma ya. Kowe sing ngepalangi karping Paman Halo sing ngene bakal mboyong Kencana Resmi. Ora duwe niat mepalangi, Pakde. Nek pancen kabeh kuwi jujur, kabeh kuwi ora nganggo cara-cara sing lar saka kautaman, aku manut. Ning gandeng terus nganggo sogok-sogokan Begawan Dewa Kartika arep disogok nganggo Brana Picis, nganggo mas-masan diparingi saka Negara Ngastina, la iki mulai ora adil. Monggo yen Begawan Dewa Kartika ora nampa Brana Picis saka Negara Ngastina, bakal di bumi angus pertapan Cakrawala. Aku ora seneng carane kaya ngono. Tan trimamu karo apa? Kurawa mundur ora? Kurawa ora bakal mundur. Ora mundur ya kelakon dosa tak babati gamanmu, tak gulungi gendiramu. Wani karo wong gerang tebak dadapune marganing patimu sing olehna prapteng lalis Pakde Kartamarma.
jebol dadamu warang. Seno, semua tomoi, yo, balira, ora bali tak redke kolon jono, wah canggemu, mati re, wah. Jenong geleleng kulawa bubal mawet tanpa iso tinutup Pakde Durma ganti betul areng apa mrene ngelablak japulmu ayo iso gawe tiba Antasena ora eling Antasena meguru karo kowe 20 taun wah geleleng tenan jebol jajamu jebolen Juan. Ayo nggo gaman. Oke, enteni kene. Udus. Kuwi apa kuwi? Ki nggo njugel klapa. Semplok. Iya. Juan lha apa? Kuwale. Oh iya. Lah kloco ya aku. Mati kon. Yo tibano. Modal. Modal. Sampun matur mungsal wangsul. Jing melih nek mungsuhe Antasena mboten sah dawuh Kurawa. Mingting grubyuk ora karu-karuan babati kabeh kali Antasena. Kowe kalah, kawon. Ketoke mau nggawa tumbak, tumbak disaut. Dokoke mburi Antasena, kula dicandhak rambut kula dinger nek mboten kula modar. Dodo pas nggo tumbak jelek. Sesek ra iso ambegan. Lho ni. Nggih to ambegan kula isih krasa to. Kana golek tamba mesake. Nggih.
Piye, Ma? Antasena nek sumbar wis nglarakke ati. Mosok kula ajeng dicacahke kalanjana. Mbak menawa nggo ngirim mbokmu, Mbak menawa. Sampeyan ampun sembrono, Mas. Loro ati kon perang rasane wis ora kepenak. Lus manggaken. Piye, Dur? Lemok. Apa? Lemok. Lemot. Lemok. Ajul-ajul. Oh, remok. Lemok, Mas. Wah, ciloko, Mas. Kulang-kulang bejane lucak wayange. Lah kowe mung conto-conto aja kula jotos gak popo. Kula golekke parang gak popo. Kula golekke lonjoran pling petung. Kula tutuke aja jlek-jlek niku ora popo. Saut tangan kula gejlek nggon rai bles. Klekalan candhak antil rai kula bles. Entek-entek dicandhak dumbulke ulung tekan ngisor gepok. Digengkang kali Antasena. Kaya pecilat niku. Dus. Tiba tenggen calon. Salone sapa? Niku tenggen samping kotak niku. Wah, lekoso man. Kowe. Kaedian. Kono jami gatel. Omong kok karo gembos. Karena wetenge lara man digebuk Antasena jan lumangsa kula. Nglekoso apa kae wis. Kula cuma gak akan man mboten ajeng pripun-pripun kula. Dur, nun. Citraksi mboten dikon. Ora. Mbok dikon, Man. Wis ora percaya karo citraksi. Kowe wae maju Antasena undurna. Undurna Antasena nggih. Nek saged kula undurke, nek mboten saged ya nyuwun pangapura ya. Nggo genep-genepi supaya nyambut gawe mangkat to nggih. Antasena Pakde Dursasana ya joget-joget merpeki karo aku ngelabrak dapurmu ngelabrak kowe kowe aja sumbar aja ngglereng kowe iso ngalake Kartamarma Swatama Durmagati kabeh to ajar ayo sing gerang aku kalah karo kowe bumi langit tangkep ayo tiwas sampeyan joget-joget tekan kene tak antem pisan mudar ora ana guru kene joget-joget. Ayo, ayo. Saya kira ini butuh apa? Ngelabrak kowe. Yo. Wis ngono iki kari merampung ya wis. Lho iki ngopo iki? Lho, sampeyan rene butuhmu apa? Ngelabrak kowe. Nyo. Ora penak to wonge? Yo. Nggon dodo apa? Yo. Nggon geger apa? Yo. Ora wedi aku. Mbok tok jotos wing kira ora wedi. Yo, wis. Oh, cah kendel tenan iki. Gelut kok sirah dikekke, geger dikekke. Oh, aku ki wong tuwa kok kalah kendel isin aku. Ayo, aku ya tekan kene kelabrak kowe. Kowe wong enom, aku wong tuwa. Ayo, bocah enom tak merdekake. Ngantemo sik, yo kene. Yo, ayo. Lho, piye kowe? Ayo, sing penting ra wis ngekeki ya. Yo, jojo ayo. Buri wa? Nyo, ya. Nek sing mat kaya aku iki nyo. Lho, dodo wa piye nyo. Buri wa piye nyo. Ngono. Ayo, iki ya mat kok wadah yang kurang permono wa nyo. Ayo, ya. Buri wa? Nyo, ya. Kaya aku iki nyo. Iya, nyo. Ayo, ayo, ada ngapa, ayo. Buri wa nyo. Buri yang buri nyo. Aise. Ayo, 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 ayo. Beres modar tenan. Ngene wae de, piye? Supaya ora kesel, kowe karo aku jotos-jotosan, sapa sing kuat kuwi sing menang. Dadi wadiake cah jire.
Ping piro? Manut pindho ping telu. Wah. 6. Oh iya. Tantangane ampun ping 6 mau mah nek ping ping pindho. Ya, kowe sik aku sik. Oke ne, wong tuwa dipunjung. Ya. Biar kowe. Lumah melirik lho. Ya, pindho to, pindho. Iki mau pisan. Heeh. Buri deh, ndak biring engko. Ping telu, ya. Wae tak itungi wae. 4 5 6 Yo gentenan. Waduh. Wah, modar tenan iki. Bocah kok ngrasake lara wae ora. Ngene iki jenenge wong atos iki ngene iki. Yo kowe, wis. Oh, yo, aduh. Lali. Wis, to. Aja kok pengen 6. Aku wingi bareng ngantil sirah sapi wis iso pecah dadi 4 kok. Wah, jangkem mewe. Medeg-deg ki senengane ora. Wingi nek saiki gak rung karuan ya. Halo 6. Siap yo. Ah! Yes. Piye? Ah wong ampoe ra apa. Ayo. Agi pisan. Wah, agi pisan, waduh. Ya, kenapa sirah? Waduh, kopi orangnya ya. Kau ini ngapa? Ayo main ke selamur nih, loro. Halo bopo, halo bopo, halo bopo, halo. Wah ampuh, ternyata ampuh. Oh, kau mau ijen kok nggo konco. Loh, aku ki dhewe. Oh, berarti bluyer aku. Wis dadi loro apa pisan. Monggo lagi pindho. Wah, iya. Ayo kene. Sik. Buri. Oh iya. Pindho iki mau pindho. Aduh. Aduh. Toto ya. Ngopo? Wah, kowe iki tak kira wis arep bres. Tiwas ngampet ambegan. Wah! Ngopo? Ora apa-apa ya meng ilangi lara kuwi. Pernah yo ping telu. Wah, mbok ping telu wae. Lah aku mau 6 kok kowe njur ping telu wae iki urik jenenge. Telu wae wis apik rasa 6. Genep yo ora prayoga sing apik iki ganjil. Kudu disahke. Yo, dodo. Aduh. Yo. Telu lho mau. Kurang telu. Waduh. Ayo. Ana iki wis ngampet e. Ya. Wah. De. Ha. Apa-apa. Ini lampu papat nih mau papat ayo sirah meneh aduh ini mau mertirung hilang ayo sirah meneh papat kurang pindho kok diampet ini papat 5 terus 6 terus rampung ayo terus ganti aku meneh uwes wae ini terus-terusan lah nah terakhir ya ya terakhir iya ya siap terakhir iya ora tak delikke konangan ya
Ya, tata-tata bersosok nonton sini, podo ambwe. Kowe pengen nama aku rapopo, aku pengen nama kowe, aku ya rapopo. Hei! Dir, dir, sekokono tak tonton gayeng blas-blas-blas-blas kok. Geletak iki ya. Terakhir. Ora bales rugi. Matane. Lek-lek jenggolmu melacak ya. Engko mak pres lek enake dhewe. Pripun? Gatang gotong ya mlaku dhewe. Gotong aneh-aneh ora minggir sampean didak Antasena. Manus maning jajalan sukertaning bawana. Antasena wis anggene disiki laku ning pertapan Cakrawala. Kurawa bubar mawet. Ora iso dikukuh mulekane Antasena. Antasena putuku cah bagus. Kena dikandani apa ora kowe iki? Ora kena dikandani mbahmu Sanga Lima Mentala karo kowe. Tiban Kyai Cudha Manik jeblong jantung. Susu angin ngendi ngone oh. Nuwun sewu penemban. Panjenengan menika brahmana lho. Panjenengan menika pendhita. Tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung ado penggawe cidra. Ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan menika mambekaning pendhita. Ning kok panjenengan malah mubal babal kanepsonipun ngliga pusaka Kyai Cundha Manik. Menawi ngantos tumama wonten asta dadanipun Raden Antasena malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kowe ora sak kokian gunem tanpa guna. Penemban. Mong kari anakmu entuk tak boyo marang Negara Astina apa ora? Yen ora gelem anake anakmu tak boyo marang Negara Astina. Aja kelakon dosa pertapanmu bakal tak bumi awos. Ora ana ingkang sisa. Ana ing sajroning pertapanmu mesti tak ludes keles tanpa sisa. Nggih, kula pitados. Nanging mugi andadosna ing kawuningan bilih anak kula menika nggadahi pepanggil reruba panyuwunan. Sinten kemawon saged mengku garwa anak kula kencana resmi. Waton saged ngaturaken inggih menika inggih winastan Cupu Manik Gambar Jagat kalian Senjata Cakra. Temanten kakung saged ngaturaken menika temtu dipun ladosi dening anak kula pun kencana resmi penemban. Ing Durnaina panalinganira lumajaring ratri. Nenggak jangganira kapisanan. Lole. Kentos walu gembol menyer-menyer duk ning dungkul wana dadi alas alas dadi wana. Cupu Manik Gambar Jagat Senjata Cakra. Penemban. Bali ku ning pertapan Cakrawala ora iso ngaturake Cupu Manik Gambar Jagat
apa dari senjata cokro? Aja nganti padha nyebut yen to Pandhita Durna kuwi Pandhita ing Soka Lima penemban. Setijo wonten dawuh penemban saking wingking lamat-lamat kula midhangetaken sabdanipun Begawan Dewa Kartika paring dawuh bilih temanten kakung kedah saged ngaturaken cupu manik gambar jagat miwah senjata cakra menapa leres kasinggihan mekaten sabdo mangandika paduka penemban. Leres sinuwun, leres. Anak kula kepengin sumurup cupu manik gambar jagat kalian senjata cakra. Mila sinten ingkang saged ngaturaken kula sumanggahaken anak kula kulaturi ngrengka sinuwun. Aku njaluk pamit penemban. Ni. Bisa geni. Kang. Ora kok rai mundur pucet ngene ngopo? Mestine wae aku wis ora duwe pangarep-arep apa-apa. Lho, ora ana pangarep-arep apa-apa piye? Aku kalah. Mesti kalah nggone ngayunake Dewi Kencana Resmi. Sik to. Urung setar kok kalah. Aja sok ngaku kalah, sing optidol. Apa? Optidol. Optimis. Ha, sing optimis. Aja sok pesimis ngono lho. Apa burung lakon kok wis aku kalah? Apa burung lakon aku saku kalah? Lah kok nganti kowe iso nyebut kalah ki ngopo? Lah kowe ora dong, wong bodho kuwi seneng ora gelem takon, ora dong ning ngeyel. Kok ora dong ning ngeyel? Cupu manik gambar jagat kuwi nggone sapa? Ambu. Mula kowe tak kandhani cupu manik gambar jagat ki nggone Dewi Pertiwi. Dewi Pertiwi kuwi ibune Kakang Setijo. Bola mosok. Cupu manik gambar jagat ki nggone Dewi Prastiwi. Pertiwi. Lho tak kira nek Prastiwi. Nek Prastiwi gampang nek ora gelem ngekeke bekekeng wae. Suandak terus di menekke. Ibu Pertiwi. Oh, lho kok kaya wis rasane aneh. Ibu Pertiwi. Terus senjata cakra kabeh wis ngerti kuwi kagungane Siwa Kresna Indrawati. Mongko Siwa Kresna kuwi bapakne Kakang Setijo. Lah wis rampung ta iki perkarane? Mula Kakang Setijo banter banget li mlayu klepat bebasan sifat kuping mau wis ngerti dununge. Sing dijaluk Kencana Resmi wis ya ayo bali. Terus ayo bali aku tukokno tampar. Bar ngopo? Lah gunane apa aku urip nang alam padang nek aku gawe wong wadon ora kelakon mongko tresnaku persasat sundul langit. Wis ora iso disemayani meneh. Aku tresno karo Kencana Resmi. Nek aku kalah karo Kakang Setijo, kalah karo Bapak Janaka, aku nang ndi mesti disen-sen kanca-kanca sabaraanku. Mongko tumrap sanggene tinimbang wirang luang tekaning pati tak entengake pati aku tak nglalu. Sik sabar. Sing jeneng wong nglalu iki elek. Mati iki telung perkara. Siji, mati utama. Loro, mati madya. Kaping telu, mati nistha. Mati utama iki mati wong labuh. Bebener, labuh agama, labuh negara, labuh wong tuwa. Pose labuh bebener kuwi mati utama. Bakal cinadang kasuwargan. Mati madya, mati madya ki matine wong disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka gumantung tumindake ning jagat. Mati nistha, mati nistha ki matine wong lalu. Ora jane sing arep mejang ki aku apa kowe to? Kutuk bedheki kabeh. Lah kowe somong to? Kowe iki apa? Dokter Andes to?
Aku inspektur. Insinyur. Oh, insinyur. Mula doraku karo Dokter Andis. Wah, kuwi perangkat iki padha. Ning lemu mejang kuwi Kak, ukarane aku wis ngerti. Ah terus? Ayo mulih. Wis rasah rabi ora apa-apa, aku tak dadi wong lanang sing kasep ora rabi ora apa-apa, wis ben. Ngene. Aku marai janji karo kowe to. Heeh. Kelakon lan orane kowe rabi. Mergo saka Antasena. Lah saiki tak tagih, nek pancen kowe niat bakal rabeke aku. Kowe kudu iso ngalahke Kakang Stijo. Ngene sowan nang ibune lan bapakne. Carane piye sakaremu? Nek kowe ora iso ngalahke Kakang Stijo, ora ana gunane kowe janji-janji karo adhimu lanang Wisanggeni. Kelakon karo orane Wisanggeni rabi, tangane Antasena kabeh mau goroh. Anak Werkudara sing ragil dhewe ndugal warisan kondange wong pinter lantip panggraitane tak biwarake goroh tukang ngapusi tukang ngapus-apus. Usek. Wong anggere kagul kok senengane ora mripate mecicil karo nyepatani. Iki nganggo dipikir. Ora mung waton terus omong. Lah iya, terus arep mikir apa kowe? Ayo tak pikir sik. Carane piye juga aku tak takon. Iki kudu ana wong sing iso tekan Pri Anu Ndorowati karo Sabto Pertolo. Terus karo kongkonan sapa aku tak takon. Karo kongkonan sapa aku tak takon. Kose to ni, kose. Iki perlu dibahas. Mangkel aku ora. Aku tak mikir sik cangkemmu meneng ngose. Bola-bali kok nutah-nutuh. Aku ki wis agung rabeke kowe, tak rabeke ning meneng ngose aku tak mikir nek kowe cerewet pikiranku bundel. Ya wis aku tak meneng. Tak ngundang kanca entuk ora? Loh, Yoga. Udu. Lah sapa? Sing bantu karo kowe. Ning nek aku ijen aku ora iso nglakoni. Ning nek aku entuk ngundang kanca, tak undangke. Undangno, waton bisa dadi jalan kelakon penjangkaku nggone bakal dak karo kanca resmi. Ya. Aduh, HP-ku mau tak gawa to. HP apa? HP cross kok. Wis tak idak karo ning kono. Anak satriya kok HP-ne cross. Kamerane apik kae. Aneh-aneh ora. Wis gek karep apa rasane dadak warna-warna? Tak matek aji pameling. Matek aji pameling arep ngundang sapa? Wis to ora usah omong ae. Aku tak matek aji kowe menengo engko ndak leku matek aji utawa leku topo iki kok jugar. Ya wis sakaremu. Ing kacarian putra lamun kawekasan Yeka Wisanggeni Maya Wisnu Pratinta. Wisanggeni Maya Wisnu Pratinta. Oh. Sigro matek aji pameling. Nenggih Risang Antasena, ya Radyan Antasena. Tanggap ingkang raka kekalih Raden Garukacutwin Raden Antarja. Tumiyup saking dirgantara jedhul saking telenging bumi kaget Risang Wisanggeni wau. Yang sedakep tok ora ana apa-apa. Endi sing tok undang ki sapa? Saiki suwe-suwe tak kepruk gendeng sirahe tenan kok. Mangkelke aku noleh sik to, noleh sik. Loh. Kakang Garkaca. Iya, Dimas. Kakang Antarja. Iya, Dimas. Aku diundang karo kadangmu, Dimas Antasena. Ora usah aneh-aneh, Kang. Kakang Antarja nganggo bandu bareng iki ngopo kowe? Gula lali rung tak copot. Mula tak sawang kok kaya wagu. Bul nganggo bando bareng. Ya sing gedhe pangapuramu ya. Kesusu diundang Dimas nganti ora tak copot bandumu. Aneh-aneh ora. Arep tak semirne ora. Ono apa? Ora do maju Kang. Yo. Ono apa Dimas?
Kowe tak kandhani ning aja kaget. Yo, ora bakal kaget ngene. Kowe seneng ora nek dulurmu mulya? Tegese nek ana sedulurmu sing seneng, kowe seneng ora? Kuwi sing dadi penjangkai uripku. Gawe seneng sedulur. Terus kowe tak kandhani yo. Iki adimu lanang Wisanggeni arep rabi. Apa iya? Iya kan? Wah, Wisanggeni, aku melu seneng. Kose. Ning ora kelakon rabi. Nek ora dibantu karo Kakang Garukaca. Sebabe manten wedok duwe penjaluk. Penjaluk apa? Kudu iso ngaturke siji Cupu Manik gambar jagat angka loro. Ya kuwi wujude senjata cakra. Terus Kakang ning Ndorowati. Aku nyuwun ngambil senjata cakra. Nek Kanjeng Wo Prabu ra entuk ngamuk. Lho. Ngamuk nendi? Ning tempat tidur. Ayo ning Ndorowati senengane wae. Ning Ndorowati. Pokoke kudu nganti entuk. Kudu nganti entuk Dimas. Nek sampeyan tresna karo adimu mesti tok tata ipati, Kang. Mergo nek nganti ora kelakon senjata cakra diboyong Kakang Garukaca dadi sras-sran manten lanang, Wisanggeni arep ngelalu, ora kepengin urip ning alam padang. Wis, kono ndang mangkat. Wisanggeni, aja kuwatir. Ora usah sedih pikirmu. Tak jalukke, tak suwunke ngambil senjata cakra nek Kanjeng Wo Prabu Ndorowati ora ngeparengake. Aja wedi, aku sing bakal ngamuk ning Ndorowati. Aku neng ndi, Kang? Neng Pasar Kenrang. Ngopo? Samangsa-mangsa panen katoke suwek kendange metu. Kowe tak prodhok lho, Dimas. Lha iki senengane aneh-aneh satri ape-ape nganggo bandu kuwi sing ngono. Boyo wis ben. Aku kudu nendi? Sowan Ibu Pertiwi. Aja lali ya. Sowan Ibu Pertiwi. Begitu kowe wis ndodhok kori, kowe langsung nek Ibu Pertiwi mbukake lawang, kowe langsung Ibu Pertiwi. Ngono. Men luluh pikire. Aja sembrono njaluk Cupu Manik gambar jagat. Nek kowe ora iso mboyong Cupu Manik gambar jagat, kelangan nadi adimu sing tok tresnani ndra adi ndrep silo geni Wisanggeni nglalu. Iki wis ora iso tak penggak kekarepan Wisanggeni. Mangkat, Kang. Sing ngrikat aja nganti kedhisikan sapa-sapa ya, Kang. Yo, jaluk pangestu, Dimas. Piye? Guyu sik. Aku ora iso guyu, Kang. Nek duka Kang Garukaca durung boyong senjata cakra, Kakang Antaja durung boyong Cupu Manik gambar jagat, aku rung iso guyu. Dibantu ya. Tara. Ah. Ngono kuwi wong kuwi sing bungah. Nek sedih terus ki mung kencokan penyakit. Iya, Kang. Wis yo dinteni. Yo karo tuku dawet kae. Kowe tak jajakke aja kuwatir ngombe dawet. Sak tutuke ning aja sing kae emoh kae tukang dawet ngapusi. Lho, kok ngapusi apa? Tulisane dawet ayu kok bakule lanang. Tegese ora dawet ayu ning dawet ganteng. Wong edan ya yo ni yo. Ayo tak lipur atimu ndak nggo sedhe. Iya, Kakang. Oh, muris. Eko pale. Kugak sak dulito mel. Ndara. Kula niki bingung. Lah kok dadi kula dipun kanthi wonten negari Ngastina menika wonten wigatos menapa malah sakniki sampeyan dhotong-dhotong keng putra Ndara Lesmana Mandra Kumara. Nggih Ndara enten apa?
kemarin kula cemadeng jawon ndara kok malah kalian ndara Lesmana bareng ing putra anu ing Abdi Petruk cemadeng jawon ndara lho ning ngesak dompet sing jero lho lho lha ngopo ndara Janaka nggawa copet ha iki putra nata dunake copet putra nata nek rada petuk rada kentir kaki clemer salaman yang lolos ali-ali ya kaki salaman nanti yang lolos ali-ali warna-warna mengamu Gagang Semar kula den naliko semono aku nompor awing bopo durno ingang diutus dening koko Prabu Duryudana dene wigatine nyeroyo marang Arjuna supaya aku bisa nglamarake putri saka ing pertapan Cakrawala ingeng pewangi Dewi Kencana Resmi Atmajaning Begawan Dewa Kartika Semar. Ah. Terus yen wis bisa ndak lamar nanging sing daub dudu Janaka. Lah sinten? Ora lek kaya Bamung anakku Lesmana Mandra Kumara Kakang Semar. Nggih. Sumangga mawon kersa paduka Ndara. Dados Ndara sing nglamarke sing daub Ndara Lesmana. Iya Nala Garing kuwi lah kok iki werna-werna ya go ngono sing nglamarke dhewe sing daub dhewe. Napa Ndara mboten mesake kali Dewi Kencana Resmi? Sebab iki apa Bagong? Nek nganti Ndara Dewi Kencana Resmi ngladeni Ndara Lesmana niku no padha karo rak kecemplung neraka ta sing putri. Kuwi kanthi piyai kakung kok. Ayo bener sugih derajat pangkat duwe nenek. Rada kentir, ngerti tau? Lah mesake sing putri. Bagong. Nun. Yen kowe ora cocok, kowe ora matuk, kowe kena lunga saka papan kene rasah nderekke aku. Waduh. Kok kejem, Tru? Ayo Ndara Janaka kuwi tresna karo Ndara Lesmana kok padhake ora. Rumangsamu Ndara Janaka kuwi tresna karo anake Dewi Banowati, ayo wong. Dewi Banowati yo tresna karo Ndara Janaka. Wis memper nek dilabuh iki wis memper. Mula Kakang Semar. Dina samengko ayo derekno lakuku prapteng pertapan Cakrawala Kakang Nayantaka. Kula namung kantun derek den dika tindak swawi Gus kula derekaken. Semareka den prayetna. Samurires eka balik. Titiyani gandayani Trisunya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ing nek pancen ngaten ampun ngantos kesuwen monggo Ndara kula dherekaken anakku Lesmana. Kula paman. Ayo nderek tindaing paman. Ndak lamarake sowan marang Bergawan Dewa Kartika ing pertapan Cakrawala Lesmana. Sumawi paman kula dherekaken. Papa
meraino semubang bangaruno atine traning uga rapuh sadaning kukilo ring kanikara sageter ong kene dongane engkong le Bobo sing pene panco Om Om Papa toking ayam kono Sukmono mati lho weh, kalo sasmintan ingsun jagat wasisan ingu bodoro. Iki orang pangling kaya anakku pringgondani Gatot Kaca podokan dirarjo saprap tamunggir dan sasmintan ingin kawidatan niring sambi kolowo kewarang lo ngaturakan sembah pangabekti kulo kunjuk. Iya iya Gatot Kaca gak tompo gawi bombong penggali yang wakmu yang man ing Durwati ngir katuran karahan jandrawi pun ngir Paman Garburu Cilujeng, bekti kula kunjuk paman, ih kula tampi. Ndadosaken suka marwoto suto. Raden nuwun sewu ing ngengku ing Widoro Kandhang. Ngaturaken karahan jandrawipun, nggih. Jiwawate Udawa, Cilujeng, bekti kula kunjuk wa. Ih kula tampi dawa sami-sami. Tetuka wonten timbalan. Janur gunung kadingaren Sira sowan mongko tanpa timbalan dening wakmu ing Durawati. Upama ta ana wigati, murta gagi matur marang wakmu ing Dwaraka, nggir. Ih, sewu-sewu kawatan diagung pangaksa mawaduka wa. Sowan ngarsa waduka Prabu, saestu namung badhe munjuk atur ngarsa waduka. Lho, iya. Matura ingkang tetela. Mugi andados neng kawuningan. Bilih ingkang putra inggih menika kadang kula Yai Wisanggeni dinten sak mangke badhe nambut silaning akrami. Lho. Wisanggeni mriki. Bakal palakrama kasinggihan mekaten. Banjur putri ngendi menika dadi wolting? Atine si Wisanggeni ingkang bakal minangka dadi sisianing anakku ing Drepsila Geni. Mboten sanes kejawi nawing putri saking pertapan Cakrawala. Abjan ab melajanipun begawan Dewa Kartika ing ngewangi Dewi Kencana Resmi. Wo. Namung semanteno pahargyan pinanganten menika mangke badhe gagar wigar. Menawi boten saking pambiyantu paduka wa Prabu Dwarawati. Kosek to. Ana sambung rapete apa kelawan panjenengan ingsun aku dadi mengkono aturing anakku ing Pringgondani. Krana wonten rerubo pepanggil ingkang dipun suwun dening temanten putri. Panyuning temanten putri apa? Boten sanes kejawi namung temanten kakung kedah saged ngaturaken wujuding senjata cakra. Milawa. Sowan kula ngarsa paduka Kanjeng Prabu, suwados sak mangke wisanggen menika kelampahan dhaup. Mugi keparenga inggalih paduka Kanjeng Prabu maringaken ngambil wujuding senjata cakra kinarya srah-sran pinanganten kakung wonten ing pertapan Cakrawala. Wa Prabu, Wa Prabu Durawati. Duka yayasine becocobang Cocobang mawi ngawenges kemejot padone ing latri Netra Kocak ngundaran diridepnya mangolon coko Wadanane rombranang kaya kembang wora-wari
Ing ya Jagat Pangestu engko ora wayah bener Jagat. Bela dal. Gatut Kaca wonten timbalan. Lah kok dadi gawe kaget penggaling Wakmu Indrawati. Ora ta mengko aku tak takon. Sing jeneng Kencana Resmi kuwi kaya ngapa ta wujudane? Lah kok dadi kepengin menengku dening Wisanggeni wae. Dadak nganggo srasran wujuding senjata cakra. Mongko mestine Kencana Resmi kuwi wis matur nuwun dening atase atmajaning pandhita saka ing Arga. Winengku dening Wisanggeni kuwi wis diunggahake derajate. Lah kok dadak dakah-dakah nyuwun wujuding senjata cakra. Cakra kuwi rumangsamu apa to? Kuwi pusaka kadewatan pamunaing satru sekti. Ora sembarang bisa mboyong marang senjata cakra lan ora sembarang digunakake sak karepe dhewe. Mula kang saka kuwi yen Wisanggeni arep njaluk wujuding senjata cakra kanthi lantaran anakku Pringgandani. Ya nadyan bumi karo langit iki tangkep dadi siji, aku ora bakal malingake senjata cakra Gatotkaca. Sik to. Lah kok dadi bareng rampung pengendikaning Wakmu Indrawati kowe banjur ngadeg mongko malang krik. Kaya ora ngerti unggah-ungguh, kaya ora ngerti tata krama karo Wakmu Indrawati. Sameneika ngaten ki mawon. Sampun dados pepuntoning tekad Gatotkaca menawi kula mboten saged boyong senjata cakra. Kula mboten badhe mentala nyawang dhateng alang mujuripun kadang kula Wisanggeni. Sampun dipun nentengaken pejahipun Wisanggeni malih boten kasembatan boyong wujuding Jata Cakra. Mula tinimbang Gatotkaca weruh kuandhane adhi kula nang Wisanggeni. Mengkari entuk apa ora? Yen ora entuk, Gatotkaca ngamuk nang dhuwur wadi. Ning yen entuk, sampeyan isih kula anggep minangka dadi pepundhen, sampeyan isih kula sembah, sampeyan isih kula anggep minangka dados tiyang sepuhipun nalindring Pringgandani. Jagat wis saning Bathara wayah bener Jagat. Lah kok dadi kaya mengkono tekadmu keparat. Kowe wani marang kadhane ngarepe Wakmu Indrawati. Kowe wani nantang marang Nata Indrawati. Apa kira-kira iso ngasorake kridane Nata Indrawati? Kalah cacak menang cacak. Nek kene rasa hitung-hitungan menang apa kalah. Nek pancen pengin nadhai kridane Gatotkaca, ayo menyang ati papane wong Brantayuda. Ora minggat sakarep aku tak tibani Gatotkaca tugel gulumu kowe Gatotkaca bae. Kersanipun kados pundi? Lho, butuhmu apa ta? Senjata cakra. Lah ya wis kuwi gawanen. Wah. Tiwas teratapan. Jebul pinanggihipun dipun paringaken. Aku kok kanthi mentala karo Wisanggeni iki, Wisanggeni iki anakku dhewe, iki anake Janaka tegese kuwi isih anake Kresna. Gawanen senjata cakra muga-muga kelakon penjangane Wisanggeni. Nyuwun pamit, Bu. Sing langit kelap lawaton lerkin sanging risang mawe gandrung anak lanang Andita bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa setijo iki kasinggihan mekaten Rama sumengko praptaning ning negara Indrawati pengawak bojro eneng apa nggih mugi dados ing kawuningan. Menawi Rama mboten mriksa lampahan ingkang tumanduk wonten ing Prajing Traju Tresna sampun wonten setunggal candra menika negaring Traju Tresna ketaman pegebluk kathah para kaleng enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya mongko madal saling usada
sarang kula manekung dhateng panguwasaning dewa. Dewa paring sasmita negari Traju Tresna saged waluya nirmala temajati jadi temah mulya. Menawi kedah tinenggan senjata cakra pusaka Ndrawati boten ketangan mung telung kedheping paningal. Dados sarana waluyaning negari ing Traju Tresna Kanjeng Rama. Yata laruta saking godha Sang Kurukula. Yen amutusa Sang Sri Wela jagat. Lah kok dadi sowanmu lagi wae? Mongko iki mau Gatotkaca sowan, mbutuhake senjata cakra. Kinarya Srana nakon dhaupe adimu Wisanggeni. Klan putri saka ing pertapan Cakrawala kang wewangi Dewi Kencana Resmi. Dadi senjata cakra saiki ora ning tanganing Purama nanging digawa adimu Pringgandani Stijo. Nyuwun pamit. Setyaki, wonten timbalan. Lah kok dadi ora kepenak rasaku? Setijo kanthi pawadan negara Traju Tresna ketaman Pegebluk, bisane nirmala waluya jati ento tinumbalan wujuding senjata cakra utawa tinenggan. Ih. Ning bareng tak kandhakne senjata cakra digawa Gatotkaca lah kok mak klepat tanpa pamit kebareng paduka. Rasaku ora kepenak ana ingkang siningetake dening Setijo. Tak titip reksane Setyaki kula sumanggahaken. Diyoyak kakangne Traju Tresna ngambah dirgantara kebat kaya kilat kesit kaya tadit apa dianggep Wisanggeni kelakon mboyong marang Kencana Resmi kowe tangeh bisa mboyong wujuding cupu manik gambar jagat kuwi kagungane ibuku ing Sabta Pertala. Yuk gumulung mangung sireng soto Kurawa gambahungke ing anakku sowan ana ngersaning pun ibu mongko tanpa tali woro. Ibu estunipun anggen kula ngabian tur ngersa paduka Kanjeng Ibu menika namung badhe nyuntak dhateng gegembolaning raos kula. Kaya ngopo ngger kang bakal dadi aturmu kulup. Kula menika sampun mataun-taun dhaup kaliyan Nyai Dewi Haknyanawati. Nanging nggo sepriki Nyai Dewi Haknyanawati mboten purun ngladosi satataning tiyang bebrayan. Satataning tiyang nambut silaning akrama. Sampun malih to kula ngrayang dhateng Nyai Dewi Haknyanawati nadyan kula caketi kemawon sajaipun sampun mboten remen kaliyan kula. Monggo nyatanipun katresnan kula kalian Nyai Dewi Haknyanawati menika tumpuk undung kados mekaten. Nanging sareng wonten wanci ingkang prayogi kula nanting dhateng Nyai Dewi Haknyanawati. Ibu,
Nyun pangapunten. Yai Dewi saged ngladosi kula menawi nyuwun dipun wayuh inggih menika putri saking pertapan Cakrawala atmajanipun Begawan Dewa Kartika ingkang nami Dewi Kencana Resmi. Kula sampun sowan wonten ing pertapan Cakrawala namung dhawuh pangandhanipun Begawan Dewa Kartika Dewi Kencana Resmi purun dipun dhawuh waton saged ngaturaken wujudipun cupu manik gambar jagat. Monggo ing kagungan paduka Kanjeng Ibu kula nyuwun paduka Kanjeng Ibu kepareng maringi ngampil wujuding cupu manik gambar jagat menika Kanjeng Ibu. Yata laruta saking kudha Sang Kurukala yen amutusa Sang Sri ing setijo setemenipun ibu ora bakal owel jer kowe atmaja ku kabagyaning anak ya kabagyaning pun ibu. Nanging kowe ngerti tongger yen to cupu manik gambar jagat kuwi pusaka ingkang kadidayaning edap-edapi. Selagine Iwang Pikulun Bathara Guru wae wani nampani utawa nampa cupu manik gambar jagat nganggo asta kiwa wekasan jemblong telapak aning Sang Iwang Jagat Kirinata nganti cupu manik tiba ning sapta pertala dasaring bumi terus enggak openi tekan seprene iki. Mula ngger sarate wong bakal nampa wujuding cupu manik gambar jagat aja nganti weruh wujuding cupu manik gambar jagat. Mula tingkemno netramu pun ibu uga bakal ningkemake netra supaya cupu manik uwal saka kancing glunging pun ibu mapan ana ing astamu ngger kulup setijo. Ridho mawur mangawur awur wurahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tetek kaya butula ing wis tingkem netraning Prabu Setijo miwasang Dewi Pertiwi. Nalika semanten ana kalaning jagat ana cahya ingkang mijil saking kancing gelunging Sang Dewi Pertiwi nenggih menika ing winastan cupu manik gambar jagat. Tanggap Sang Antarja ing nalika semanten amirengaken pangandhanipun Dewi Pertiwah ingkang putra Prabu Setijo sigra nyaut wujuding cupu manik gambar jagat wau. Setijo wis ngger gage budhal saka ing sapta pertala cupu manik gambar jagat wis nduk tampa wis wal saka kancing glunging pun ibu. Ibu Kanjeng Ibu sampun guyon Kanjeng Ibu sampun sembrono wit kala wau kula dereng nampi wujuding cupu manik gambar jagat nanging nyatane wis wal saka kancing glunging pun ibu. Nyatane pun kula dereng nampi wujuding cupu manik gambar jagat kanjeng. Nuwun sewu Kanjeng Ibu. Jebul wonten maling aguna ingkang mantun anyaut cupu manik gambar jagat. Boten pangling saliranipun sisik menika kadang kula Yai Antarja. Mandhek maling iblis larat iki. Kancing langit kelap-lapatun lerkin sanging risang mawe gandrung Kakang Antasena iya
Iki kok ketok-ketok ya aku arep ora kelakon daup, Kang. Lah ngopo? Iki wis meh paripurna. Miturut etunganku iki kaya wis meh parak bangun esuk. Mula nek nganti aku ra entuk senjata cakra karo cupu manik gambar jagat matek aku, Kang. Matek opo ngono? Kandhan-kandhanane ngeyel ora. Wong sing jeneng ngenteni iki paling pancen ora penak. Ning kowe nek wis kelakon kowe mesti seneng. Miturut petunganmu kelakon apa ora? Ketoke ora. Hus. Senengane kok mbebeda karo aku. Kelakon, kelakon iki kelakon. Rantamaning pikirku tak sawang nganggone tro batin iki Kakang Garukaca karo Kakang Antarja lagi tumuju ning papan kene. Kowe iki sok pinter. Wis to kandhani aja ngeyel. Dewa Bathara. Kang, dulurku tuwa Kakang Antarja wis ning mburimu. Ya, aku wis ngerti. Ya mung kurang Kakang Garutkaca. Lah kok urung tekan kene ya? Kakang Garutkaca wis tekan kene. Lho, wis. Wis. Gawa senjata cakra. Ambo perkara gawa iki gawa apa ora aku ora ngerti. Ning wis tekan kene. Waduh, lah piyaine nang ndi saiki? Lah kuwi senengan ora ning mburimu kuwi lho sawangen sik aja nesu sik. Wah Kakang, Dimas aja kuwatir, senjata cakra diparingake dening Kanjeng Prabu. Welah dalah. Iya, ngaturke panuwun ya Kakang. Ya padha-padha. Lah Kakang Antarja. Entuk gawe ora, Kang? Entuk gawe. Endi, Kang? Yo. Iki aduh. Cupu manik gambar jagat. Lho. Iki ra mung souvenir mantenan to, Kang? Oh. Tepas, tepas dungkulmu kuwi. Cukup manik gambar jagat kok tepas ora. Walah dalah diapusi barjo. Ha iya. Cupu meneh digawake tepas kaya ngene piye iki? Wis pusaka loro kuwi gawanen ning Pertapan Cakrawala. Aturna Begawan Dewa Kartika. Iya Kakang Antasena ya ngati-ati. Ngaturaken wujudan ingkang mencorong kados mekaten. Iki ingkang dijaluk dening anakmu Kencana Resmi wujuding senjata cakra karo cupu manik gambar jagat. Lho. Menapa menika? Lho, lah iya lah endi meneh? Iya, Mbah, kuwi, Mbah, senjata cakra karo cupu manik gambar jagat. Ning kinarya mbuktekaken kasunyatanipun, Nduk. Apa iki sing tak karepake Kencana Resmi? Bopo Penemban atiku seneng banget. Rino pantraning wengi ingkang tak gegadhang aku bisa weruh pusaka loro iki.
saiki wis kelakon bapa menemban Raden panjenengan ingkang badhe kula ladosi Raden. Kakang Ngantosena piye iki Kakang? Iki Kakang Ngantosena iki piye? Oh, bareng gelem malah ndredeg. Lalalalala kaya kaya citraksi to kowe. Lah iki nyekel nggon-nggon pupu iki piye iki? Wis ora apa-apa jeneng bojoke nyekel nggon apa-apa bebas wae. Rasa Raden maduka ingkang kula tresnani. Maduka ingkang badhe kula ladosi Raden. Raden Wisanggeni anak kula latri nganti wonten mlebet mriku. Sampun wonten ing mriki kathah cantrik-cantrik ing mripatipun mboten sae. Latri mlebet wonten ing mlebet mriku. Iya iya. Jenengan sinten sinuwun? Ditepungake wae Pramban. Aku Nata Ndrawati, Prabu Kresna. Aku sing duwe senjata cakra. Lan iki cupu manik gambar jagat. Iki kagungane Dewi Pertiwi kuwi garwaku. Ngaten. Ya. Mula pusaka tak suwun. Bali marang panguwasaning Nata Ndrawati. Kula sumanggaaken sinuwun kula. Lan sawise kuwi aku tak nyuwun mriksa, inggih bab penapa? Apa anak Kustija mau sowan mrene Pramban? Oh, Prabu Setija Bumanara Kasura. Ya, bener. Apa pancen sowan mrene? Leres sinuwun. Ngendikanipun ugi badhe ngayunaken Dewi Kencana Resmi awit nampi aturipun ingkang garwa Dewi Haknyanawati. Dewi Haknyanawati purun ngladosi ingkang putra Raden Setija waton dipun wayuh Dewi Kencana Resmi sinuwun wela dalah ngapusi wong tuwa siji parat. Setija, wonten timbalan. Kowe matur negaramu ke Taman Pegebluk kok kowe malah tekan tapel wates pertapan Cakrawala ki sirmu ngopo? Ih, mboten menapa-menapa. Pados jampi negari kula. Jarene bisa newali ana Mrata Majati yen to ti tinunggon senjata cakra. Inggih. Lah kok nanti tekan kene? Ih. Ih, sejatosipun ayo rasa goro. Ora sagara. Kowe milik senjata cakra ming tok nggo srasran, nggonmu bakal mboyong Kencana Resmi to. Iya to. Kowe arep dawuh karo Kencana Resmi mergo di jaluk kan bojomu si Haknyanawati. Oh, nggir. Mbok yo tanggap to, mbok yo tanggap. Hm? Ngendi nang jamak omahe wong wadon kok jaluk diwayuh ki ora ana kelakone, ora ana kelakone. Lah kok dadi mbok turuti ki? Wala, landep dengkul nalarmu, kutung pamikirmu. Haknyanawati kuwi garwamu. Haknyanawati kuwi bojomu. Rangkanana ingkang apik supaya dheweke iso ladi lawan kowe. Yen Haknyanawati njaluk diwayuh kuwi petungen, petungen katresnane Haknyanawati marang Setija. Janaka ngapa? Suwan dateng pertapan Cakrawala. Wigatine ndhaupaken Lesmana. Lho kok sik to? Kowe ngerti kabar apa ora to? Kabar menapa? Anake begawan Dewa Kartika jenenge Kencana Resmi to? Inggih. Pamane pertapan Cakrawala. Inggih. Kok arep mbok lamar ki apa isih kenya?
gajeki pun tasih. Rak mau, ning lagi wae ana wong sing wis mengku garwa karo kencana resmi. Sinten Koko Prabu? Lho kok sinten piye to kuwi? Wis anggene anake sapa? Anak kula. Sing daop wis anggene. Lah kok dadi kowe malah areng lamarke anake wong liya kuwi jane wong tuane sapa aku tak takon. Dewi Rabi ya malah ngelamar ke wong liya. Lah iya kuwi metu lah iya. Ngene ora Koko Prabu kula nyuwun pangapunten. Kula lepat. Kula nyuwun pangapunten. Wis sanggene karo kencana resmi ning jroning pertapan kana susulan. Wis sanggene karo kencana resmi pangkunen pupumu kiwa tengen. Pangkunen iki nari Pratanda yen to kowe wong tuane wis bisa mangku lawan anakmu. Ngestaken jawu oh, Prabu. Paman. Paman kok malah kula dipuntilar. Paman pripun kula sios dhawuh menapa mboten paman. Petro iki lambene anak ratu kok diobok-obok ben mangkel. Ndara Janaka ngrabekke anake. Sampeyan arep rabi ya karepmu ora ya karepmu. Ndara Janaka ora ngurusi anake wong liya. Wo la diapusi meneh. Gagal maning son. Gagal maning son. Nun, bapaknya mesti dora terima. Umnya mesti dora terima, Petro. Sampai ini jane lu dadi kresna suwe urung to. Lu lah ngapa to? Mbok yo paman-paman ini wayang kok umnya. Om sapa? Lu, Om Kurawa. Wela. Malah guyu ora. Ora kudoro eneng ora. Ah nek kula singsoti mesti teko. Lho. Apa Werkudara kuwi tok singsoti? Weh, lah kula ning mang prisani. Iso muni ora? Ha kula lagi fikol. Lah wong weruh iki kok dadak fikol iki ya ngopo to ya? Ya sing namine jenenge kowe ya anu kok ya cinta cinta mayat jemur hidup. Apa? Cinta mayat jemur hidup. Mayate rasa dinggo. Eh niki delok sekali niki. Losing sote mesti teko. Werku Bagong sing teko. Wah, gedrek cengle ora. Ngepaske jam. Ora apa-apa iki kuwi kurang 5 menit ora masalah, ora ana dadi masalah. Gus, ndara Werku Dara. Syukur kowe. Loh, biasa kok ngoten niku. Biasa. Sampeyan ora tau ndelok wayang. Kula niku nang ndi papane kok nek esu-esuan niku digajul Ndara Werkudara, ditendang Ndara Werkudara niku wis biasa. Dadi kula ketiban ngenten niki wis biasa kok njur nyukurke. Ah, kula niku ora ngono apa. Njur dunekke, wuh radong. Gus. Gus. Sing atas-atas nggih Ndara. Oh.
kuasa madangi jagat tumungup sak pucak ing wukir marebak bangsa merat kenang asara teng surya mekolan gunung gunung sanggene wis kelakon dhaup karo Dewi Kencana Resmi. Pandhawa wis padha mlumpuk ana ing pertapan Cakrawala. Yo. Ayo suka-suka pari suka mangun sukaning penggalih. Muga-muga wis sanggene ngri bayaran kelan si Kencana Resmi tekan kaken-kaken ninen-ninen. Nirbaya nirwikara durga mendhak kala sira ora namaran siji apa. Tansah sih sinian tekan padha puputing yuswa ya Werkudara. Yo. Purnaning gati suro sudiro janing kangrat suh berasto tekaping kulah Darmastuti rayuing samyo makaryo rayuing samyo pinangi niku kata-kata kulo niku sing kudune omong kulo lah wong kowe ora ana kok wah nembe teng toilet wis kene mundur kene senengane kok werna-werna wong biasane ora mrono kok ya mrono. Wis gawe somongo Sura Sudira jayaning Kang Rat suwa brasta tekaming kula Darmastuti. Nek wonten lepating kula pribadi lan kanca-kanca nyuwun pangapunten. Kula nyuwun pamit wangsul dhateng sudung kula pinaringana kawijengan kesarasan ning sambi kala ndara.